kita ngasam kok Jumatan wae. Tapi pun wilangane papat padha rong ngawinan. Ah niku kula haram mboten mitwali ngangge kaldhaif. Lah kenane kadae nganggo kaldhaif ngangge papat kaole doe. Ana sekiran kira-kira mampu masyarakat ya nganggo kalmatamat lebih utama kawan dosa. Kadae kersane mboten haram kok takat sawetane. E waliyane sarta etrak pitutur. Sarta etrak iki mboten nuturke dhaife mboten hukum utamat. Nek Jumatan nang kal dhae nganggo napa wilangan rolas utawa napa menika sekawan. Nah niki etrak kados ngoten niku mboten nggih. Kedah diterangke ka kalih welas utawa sekawan iku dhae. Ngoten niku. Lha nek sekawan mriki niki jar kula nawal kula nggahke nggih kula terangke tenggen forum niku rapat niku. Kaole doe walaupun kali pula aku kapan ya dina utawa dina setahun meningkatkan derek kalmu tamat kalau bilangane kawan terus. Ora haram lamun nutur dhaif masyhur iku ra panggerane syara kang jujur. Wajib ngawriske syara sama mum ora satasir bodho tan maklum. Ana tu bing ing wong tan mahum mohon nasar tan wulu ing syara hukum. Nah iki. Lan iki lan enake dados sadil bari fa'ilah niki. Ajeng ngamal kata disadari ilmu ajeng napa nika jamaah mboten namung ngulari jamaah ganjaran pitulikur kali selangkung tok mboten mboten ya sing sekitan angsal selangkung angsal pitulikur pripun kudu sah lah sae niki ilmune ana ada sae bari bae terus kene dhamel laku-laku ada jamaah kalian pujian niki ana tumbyung e wonten mahfum mohon nasar tan guru isara hukum sekian sara sak mempartirani iku ras parkara pembinaane kang pitul matlub mak mensairane kali mematur imam kelakuan matlub den suprihake uga sara sah si makmum linakonan kang pitul kadhihin matlub makmum binangan aja dingin saking atege imam pangkonan itu kae arep tinemuti ninggalan dadi makmuman niku niku syaratnya kita ini ku lumungan mulia dari imam ini syaratnya kata nganu syarat makmum ini makmum itu ini khusus makmum ditambah ingkang makmum saya mikali imam itu gasal ini imam kan namun gasal dong betul dari ingkang itu jadi gajarnya sami antara makmum kan imam sami pernah syaratnya kata makmum. Nah ini kalian matrup makmum bilangan ojo dingin saking ada ke imam panggonan itu kaya Arab tini muti ini yang jadi ukuran itu tungkak buatan pucuk dirji buatan ukuran itu tungkak engkang kedah ngukur kan sama dong menyolati mayit memang dempet tungkak engkang dapat ukuran kami itu ngawa ure ima lakuni pengalih dalam rukunan sujud anani dan sama ini karun tinamun sahupam ini maksudnya nek saniki masjid saking agungi kados napa Mekah utawa Madinah utawa Istiqlal ngoten niku lain melalui kan mubalek dadi imam Allahu Akbar terus mubalek Allahu Akbar ngoten karena kudu kudu sumber kan boten saged saking agungnya napa masjid tapi itu kumpul imam makmum nggone nek nek ngangge mubalek ngoten niku nek masjid cilik ngoten kados ngeten-ngeten niki bid'ah. Ukuran itu masjid agung Indonesia Jakarta. Sekelar. Lama ni kalau tidak amun ni, kape terlalu kumpul imam makmum goni. Lampu nanti mau nak usul kalau tahu apa mau Riau Yon ni kok DKI nganu nopo. Anak nak apa mau nak apa mau teraweh tu kok bilal apa apa ni nak nak apa mau Riau Yon ni ojo tu kok bilal. Orang kau orang coba ibu balik orang kan masjid cilek bid'ah. Nek katus Mekah, Madinah, saya kelar kau tuh nih, Allah sakit. Tapi terlalu kumpul imam mak mungguni. Oh celuwe terlalu atau asal katuan. Ayo pan niat hati nih imam anutan. Itu niatan. Kabeh lima fakate ing kelakuan salata imam ora sah kinawaruha ngasar imam nyelatakan mayit. Nih kira dah contoh. Mboten namung asar tok. Sebab lebih betul sah niku nyolat ewan lebih betul buat betul sujud. Nah, solat niku kan cukup sujud. Iku selaya makmum dan imam kasebut.
Ikulah panggaran sara Arab emot ngambil petuan yang alim majid patut. Kabeh wong pakat no insulan aku nih, ojo banget saka imam sulayani. Rupane ingkang sulayani banget niku makmum niku imam niku tahiyat awal makmum boten. Imam niku dari subuh niku napa niku napa niku kunut makmum boten. Lha niku walaupun sunat ning sulai banget niku boten sah si makmume. Nah imam itu kira bicara makmum. Kapan tu ngari takbir ikhram anane sausi takbir ikhram sampunane. Nek sarang plus piwur makro. Ngoten. Ah kedae ngeri. Utahe sara lima matur imam ditut. Ya kadin syaratte sa imam kasebut kudu syaratte. Endah eta kote makmum tanuput. Nek eta kote makmum we ora nekatke sa ya ora sah si makmum. Ngoten. Mula ingkang gasal niku imam sami kada makmum makmum tas enggak ada ingkang gasal. Boten anamu pitu tok. Kabeh imam iku dudu wong anut. Mung farid anane tuan imam nyatain ajeng makmum niku kudu ngainun ingkang dipun makmum niku mung farid lagi salat ijen utawa dadi imam. Nek ingkang badhe makmum niku sek anut ing imam ya boten sah. Ngoten niku. Lah nek ajeng makmum mangke nek makmum niku enten makmum masbok nek pun ucul saka imam. Jur ki abae napa niku nambahi setunggal atau kali anu kenging dipun makmum. Tapi terus salat imam tinamune tan wajib muatah kasolatane. Nah, tan wajib muatah niku per niku panjang anu suara ini. Kami patan umi umma ama watane, taksar umi ini tan ana kaundurane. Si makmum korek bener sah watane lan iki. Inten Fatihah tuwin ayat Quran. Ora sah male umi mari umi anu tan niku mboten sah. Kang selaya umini sange kudu wacana mboten wong ingkang makmume niku umi dot imame umi ra niku mboten sah mboten mula kala pas ajeng ngecek haji Pak Haji Mutakin Darto niku kalian anu bapak kula lan anu bablas dengan bablas teng Banten surah subuh timur niku niku anu napa niku ya mbak niku anu nggih mujian mboten mboten enten anu boten enten ingkang calon makmum. Lah terus niku donge pujian niku kok macane ki ambake niku kok dal kok diwaca dhuwur. Lah kok kula niate ajeng salat subuh ki ambak. Ah kok ngacungi kula-kula kan ya ora bener menak. Sebab nek kula makmum ki ambake mboten sah. Wa alhamdulillah alhamdulillah. Waktu pujian niku lho dal diwaca dhuwur. Lah kula mikir wae iki kok nek makmum kaya dek iki alhamdulillah alhamdulillah ya kula ora karuan. Nah kok ngatungi kula isyarah kula kan dadi imam bener menak. Ngoten. Kabeh imam iki wong lanang nyatane. Lamun makmum lanang kuso tinamune iku lah wis genep rolas bilangan. Dadi syaratte ingkang kabeh imam mau wong lanang ingkang dadi imam. Lamun makmume lanang lan kuso. Nek makmume wadon, imame niku wadon pun sah. Imame niku kuso sah. Jadi masalah makmuman antara pungsa kalian wadon kan unggul pungsane. Pungsane iku sah ngimami wong wadon, nek wong wadon ora sah ngimami imamume khumsa. Utahe wong dadi imam panutan iku niate ora tinu kewajiban ing dalem atine aja dadi imam ingkonan liyane imam salat Jumat gak kena waruhan. Iku jangan wajib niat dadi imam milahur diparangkan tentang berapa yang kalau jujur. Kaya dini tan wajib makmum tinutur marang akan niat nila berapa yang kalau bercampur. Riyani sholat jumlah ngarep artinane sah niat makmum tengah sholat guni kenging. Ngoten iku. Ikulah arep weruing bahasa panggerane aja tersir kudu bebat laku nila ini ya panjang sorai. Mungkin nak ngaji-ngaji biasa nih. Mungkin ngaji butuh ke patang. Nau patang koras. Tanbiun haram wong dadi perintah tinutur ajenengaken wong imam pasak ngantur dadi panutane wong salat binahur maka haram wong padha gawe kuluhur lan haram wong ali kabecikan anutan ing imam pasak tan aja kanguduran iku lah imam pasak gawe rusuhan ngrusak ing ukarane alam sarap pernatan orang mundur orang darurat pinangge wong padha makmum haram api pemine salat anut ing imam pasak kinase iku lah akalam ngrama ahli fikih wa yakramu ala ahli sunnahi wa la khairi sulatu khalfal fasiki wal mutati wa nawaihima fa innahu yahtahmun nasa ala tahsin dunibihim
Ana haram atas wong ahli sholat jujur lan wong ahli kabecikan derajat duhur. Sholat anut ing burine minahur lan dadi imam fasik hina tinutur. Lan imam membedah sasar katusan lan sabane karone Allah kinawarhan. Para sedune iku kelakuan anakung menungso atas kesalahan. Dadi becikaken penyarane wong ngateni ing imam fasik dadi panutane. Ana sabab ana wong anut nyatane wong kabeh temahane anut alane. Mareng fase becik ingaranan tadari cita dene wong wong kabecikan. Dadi akeh wong anut ing wong kabecikan din manane kaldi fase panutan ya akeh wong anut ing wale fase ngalim sabar ngalim sabar sarap panutan ditampe. Anut fitnah sasar dinyono becik padha kusunudan ing kafir munafikin. Wangi ibadah sirbatan haram tan mengupaya pembagi syarat sah dawam ikulah akan menasihati wong awam mau tinggal penatin agama Islam dan setengah wong alim aweh pituwa ngasahkan insolati wong Jawa kabar telah pembagi syarat sah tan kegawa ikulah wong berayar sasar anuting hawa wajib mengupaya abadun patih kata kiat yaitu mati ngalim mati ahli kiraat ahli bacaan. Napa menika amuri saking nglakoni ing salat uga netepi babagan kang dadi syarat. Tansah lan saguya makna Fatihah kinawaruhan lan takyat manane uga marine ten aku ngerti nambahi khusuk ing ibadah ngertose maknane Fatihah lan takyat niku. Kata sapa enget ning batinane iki puji sembahyang maring Allah kang maksudan. Tama hasil ikhlas gone sembahyang sabab marane Fatihah kang disawang. Ibadate nyartani makrifat kawira asin nrimo insar pamunang. Wajib timat ing atir ngarep manut Fatihah saking Al-Qur'an latin ikirah bismillahi Fatihah utawi tasrif anapun lan tasrif arep tasrif bismillahirrahmanirrahim anapun hamba-hamba ya kawula isun ing Allah asmane keluhuran kang murih kang murah ing donya wis kinawaruhan panrezeki ing kawulane sandang pangan dadi wong kafir rezeki pinangan. Kalau makna tinutine Allah tinutur. Jadi nek bismillahirrahmanirrahim ki insyaallah awake abane ya rahmane angsar rahim asar. Nek wong kafir kan angsar rahmane tok. Rahim mboten asar. Mboten. Kalau makna tinutine atine Allah tinutur. Dilanjutaken sasar dadi kubur. Nek akhirat gak kalu den neraka dicegur. Ngelindunga hamba ing Allah saking sasar ngawur. Ngelindunga nuwun kan sami ning benten jalure. Nek ngelindu muka-muka tetap bagi sawan rokok. Nek nunggu muka barang lo sawan rokok. Ngelindu muka-muka orang lo ngibadah sah. Namu anak pun kok dipun terima. Lang ngelindu muka-muka buatan diri mau ngibadah ini. Kasih Allah ini harap kinawaruhan. Ini mu'min kapa dosa iman. Binaan sawan kok lagi kauriban. Ikulah mu'min wajib syukur yang pengheran. Termasuk kulon jenis saya. Jadi alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iku kan dadi golongan senenge wong mukmin, sarta mukmin ing Allah atine yakin. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanur rahim maliki yaumiddin. Uta sekeh napa puji kagungane Allah, pangerane wong alam kabeh kagenah, kang umure ing donya paring sumrambah. Sandang pangan nitahaken ing lapah, nitahaken ing donya kudu ikhtiar. Nek aja mboten jan wijan iki sawer. San iki kudu ikhtiar. Etian kerasannya sawar kowe be etian ibadah tinggal masih ya ngasih nak akar ngarap kabar telanan kang angratoni perintah tanono lian besok dino kiamat kaki nawaruan tanono wonyu kudu akan yang pangeran besok saya akan lahir Allah pangeran kamu seso angu pun akan Allah ing jinan manusia anisa Allah ing wong kampo dosa ganjaran Allah ing mungkin bener bahwir so anak Nabi Muhammad doa batin hati kamu Allah yakin nyata menggunakan sifat yang meminin iya karena butuh wa iya karena sain anubah mibadut kaulah ing Tuhan lanjubun kaulah ing Tuhan turungan angin mugi pewaringo ing insah iman nasang ibadut hasil ganjaran ikulah Tuhan yang wongkang mamin isano ihdina syuratul mustaqim syuratul latinaan amta alaihim wairil maktubi alaihim waladu'anin mugi Tuhan nantahkan temenan ing kaulah pergi kang leres kabecikan pergi ini sedaya ini napa menyebut kesainan kan udahkan pari nehmat saiman ingatan saya yang puni kau sedaya kados Nabi awali yang ngalim mati laku ini didi ini senes tiang bebentuknya akeh dosane atas tiang sasar nasara kenyata ini mulama Yahudi datus guru panutan memulai tiang senasara kekuburan dan didi mergini tiang sasar kenyataan yang puniku sedaya nesabih iman
Anggu ku anut yang Yahudi, kafir anak, tanggisahkan Nabi kita Muhammad. Iku rasai zaman akeh wong nenak yang laku sasar kubur nyubal sange syariat. Ngalim munafik ngalim, munafik kubur ditut bini nahur, tanwur disasarakan iman nubur. Kau sasare senasor dadi kubur, anut ulama Yahudi sasar kebanjur. Pada sasar kubur tafsir ngegonono, diasarkan dini guru kabuduhan. Napa menikah, bin ngalim munafik kubur kinawa kinurunan. Iku akas tengah wat hati dan ngafid anutan. Bingung ana menika tanwara ing sasare sasaira lir sasare kubur wong nasara tan iso akan ing sarap ini berbicara diingetaken tan tobat tuntutira uga tan duwe ngelmu sarap panggeran guru lan murid padha awur-awuran padha nyana bener ana ing setan tan iso akan ing jare Quran tan ora ana wong kang bener sah pangrasa ana ing sarap-sarap kang wis kabar iso padha uga wong negara ana tuwon desa lamun adil mongko slamet tan sinisa tan biyen wajib ngambil Fatihah pitak watanan lan takiat amri saking amal napa nika becikan maring areng adil kang sah kinurunan ora sah maling areng pasak-pasak napa nika pasak masalah bacaane niki napa nika pengambilan la wong ingkang dadi guru mawon wacane mboten sae kok kan dadi guru. Ayo muridnya sang saya mana? Ikulah ngalih menghadirkan saya ini di hajat yang benar wacan Fatihah dan tahiyat dan sekaya wacan dan amri sahih tuanat ikulah kemarin ngalih menghadir wajib etimah wajib itu wajib gudilan kudil sehari lagi gudilan barifai sebab awak gambar wong cilik ngelmu ini ku ngelmu ini ingkang ngelmu menengah ke bawah dan dari ingkang ngelmu ini mengah ke atas kersane asal bitul kusya Allah. Ada pisan padha dosa gedhe ketekabur kekalo fase badan ino rasa luhur tan arep intimat ing aling wadil ngambil pitutur Fatihah takiyat satore kata nyata durung jujur ate Fatihah apa pitu winangan saya tajitip pun napa menika 14 ing hitungan 140 nenem huruf sedayan iku lah dipaham kita wis kinawaruha. Akanan drok-drok niki mau mboten sang itung awak gawe dere niki mau. Padha rumoso kurpe-kurpe jujur, tasdi arep ing engkang wis tinutur. Winangane aja taksir ngawur, aja tiru ing salate munafik kubur. Tentu sasar sapa bodho kata sirat, ratu bebati dumang sekeh ngalim kekurangan. Takabur tan arep ngambil Fatihah wicanan, maring areng wadil mungurang kabeneran. Jaman nopo kula cilik kula mondok teng kretegang ngoten niku. Niku pendak Jumat niku nesake teng ngene Mbah Kyai Bajuri nesake teng ngene Mbah Kyai bagi Khawet Al-Jailah Pak Jailan nesake ngoten sampeyan nesake teng mriki sampeyan nesake Bapak Mbah Samsuri ngoten saniku nesake kalah kalehen pun sani masyaallah abdi kan teng alim adil ulama padha asih anut maring alim dergama sifate pasek tan duwe sarap panggeran iku ora mung bid'ah sasar awur-awuran. Bin pancane guru kafir munafikan khasat nyatur ing aling madil bin panutan. Mumin sa iman manfaat akhirat iku padha ngesakaken saka syariat. Asih nrimo, asih ya nrimo. Asih donge dipun perintah, nrimo donge dipun cegah. Dinegah saking lepat. Petuan ing aling madil kang diiktimat, digondhel ing kang saestu. Lah niki awake abak lagi gondhel. Diwaca, dipirengake, salah saged dipun ngamalake gondhelan. Nek mboten gunakan ati lagi, mboten dugi tengesan Gusti Allah bagi apa. Sebab wong cilik ngelmune ngelmu ingkang lemah, sangat lemah. Mboten. Uga nesakaken yang sange iman, nasang ibadah maring alim kang adinan. Terkadang tarjumah kata maca pun terkadang enten juga saged. Mboten niku. Riayah mun terkadang mboten saged atas 100% kok. Padahal kamur-kamur dan kasan-kamur dan kair bar sekaligus kan adoma. Sekaligus dipun kaping-kaping terkadang tasih enten kamu saged. Iku orang ngesahkan yang syarat pemerintahan masih bahkan waring ngalih wadir panu anutan wali wong dunia ini nuhu derajat ikutan Arab ngambil pantai katanya waring ngalih wadir laku benar syariat suka podo laku bubatan ibadah rasa isi orang-orang beda nih aku beringin hukuman wong tan ngesahkan yang Nabi utusan dan antara nih nak kantan ngesahkan perintah sakin Nabi Muhammad Rasul Kina Waruh. Jadi buatan yang beda nih kupuri mboten ing boten ngesakaken Nabi utusan lan antane ngesak tan boten ngesakaken ing Nabi Rasul kita sami.
Madhepakan alun temari ngaling matir kampus ilmu anani sarjana. Kang sah ginawi guru ngelmu diambil, sakwatan perintah yang wajib dikindir. Napa menika uga memuruk ngelmu telung parkara usul pakai tasawuf wajib bagi niro manfaat maring wong pirang-pirang negara ginawi tarjuh jawi bener wicara wajib ngelmu bener takhiyat direka supaya sah ibadat ora duraka ikan hafalan takhiyat kotar wajib duraka atakhiyatun salamun alaika. Utas ka rorobo kawe enggak kabecikan engko agungane Allah kanugrahan selamat ingat sirat utusan dan agung rahmat Allah ing ngono iku ra tepunge ngarep manane batin ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh salamun alaina wa ala ibadillah sholihin niki ra kanjeng Nabi nalikane Isra wal Mi'raj. Terus tumugi niku saking dunya saking nika Palestina niku tumugi langit pitu langit niku nomor sunggal terus tembus langit pitu setelah langit pitu kicap pitu dosa kicap kicap niku kadale 500 tahun longgah 500 kali 70 nek langit kan namung kali pitu setelah kicap dosa tembus tumugi sajaratul muntaha. Muntaha niku uwet niku agungnya masya Allah, godong setunggal itu sampai kali dunia. Umur godong setunggal saya akan nutupi dunia. Lalu malaikat Jibril mulai saking dunia ngantos tubuh satu muntahan itu malaikat Jibril tasih berupa manusia ingkang tampan bagus. Tapi begitu tubuh satu muntahan malaikat Jibril niku pun asli malaikat 600 begini ingkang kerop-kerop mboten suwi ini malaikat niku. Niku setunggalnya suwi sami kalian jagat dunia setunggal. Dicek munggah kanjeng Nabi. Monggo Mas Jibril. Mingga. Kula mboten wantu. Mboten adat, mboten enten ijine Allah ingkang Maha Agung. Mboten wantu. Dan nama malaikat itu ngetos sing mriku sampeyan. Nah kanjeng Nabi dumugi Qobal Qosain. Mboten Qobal Qosain niku kanjeng Nabi wonten ing Qobal Qosain. Nek Gusti Allah mboten. Mboten niku. Aniki nampi niki. Kanjeng Nabi terus napa nika? Kanjeng Nabi begitu tengasane Gusti Allah, tapi Gusti Allah boten teng Qobal Qosain niki. Kanjeng Nabi ingkang teng Qobal Qosain. Hanya Kanjeng Nabi ya Mbak. At-tahiyatu lillah. Terus Gusti Allah salamun alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaika salam ya tasir Muhammad. Ngoten ya. Ayya nabihi nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Gusti Allah donga napa menika muji kanjeng Nabi lan ugi napa menika paring rahmat kanjeng Nabi. Ngoten lan paring barokah kanjeng Nabi. Terus kanjeng Nabi salamun alaina wa ala ibadillah sholihin. Kanjeng Nabi dongake salamun alaina selamat ing atas kita. Lan ing atase kawula panjenengan ingkang sami ngamal-ngamal saleh. Muga-muga kabeh ngamal saleh kersane napa menika asal dumane Kanjeng Nabi nalikane teng kersane Gusti Allah ing Qobal Qosain. Dadi makhluk mboten enten ing kang mriku hanya Kanjeng Nabi. Lan iki suatu derajat ingkang agung salihin iki. Mula putra-putra diarahke teng saleh. Sangat rugi nih awak kalau anda mau ngantar putar putar soleh. Soleh gini aja Nabi. Soleh. Lawang kanjeng Nabi niku nalikan binjang niku bakal terjadi. Kanjeng Nabi awaluman napa menika engkang dipun bungoke. Nalikan pun napa menika mulai kiamat niku. Awaluman dinten bahas engkang dipun bungoke kanjeng Nabi. Setelah dipun bungoke. Malaikat sekawan niku bingung ajeng mulari niku pundi dalem anune niku Kanjeng Nabi. Pesane Kanjeng Nabi pundi? Dulari pinten dinten pinten jam wallahu a'lam. Wonten sinar ingkang hebat terus diburugi. Mengkap bumine. Ketingal Kanjeng Nabi mbon lungguh. Karena musapi, musapi lebu. Tenggen pedhane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, ya akhi Jibril. Aina umat sholihin. Ngoten kanjeng Nabi kok. Mboten kok njetang latakan maju. Mama Jibril
Pundi nganu garwa kula Aisyah, Khadijah, mantu kula Sayyidina Ali, putra kula Fatimah mboten. Aina Fatimah, aina Khadijah mboten. Aina umat saleh. Dene awake apa mboten salehin ya niku mboten digoleki Kanjeng Nabi. Aina umat saleh. Mboten niku. Malaikat Jibril, Allahu alamu bi nurati. Malaikat mboten ngerti. Mboten niku. Lan berkat Allah para pitutah. Iku ra selamat ing atase kita dening mana. Lantas kalau Allah bin minara. Kapan dosa nak kau yang ngatir kalau sudah nak kau yang kau berjodoh ke dek ikut dan sah iman yang buat kau beneran ukur ni agama Islam jadi panutan ikutlah kalau mengatirkan tadi tuan tadi khalifah kalau mereka katanya Nabi Muhammad kata ya Allah kusti melakukan Nabi ketika ida mata ibnu Adam ingkot aman ilami salah satu kau tinggal kau hanya tiga putra soleh serta kajaria ilmu ingkang manfaat. Nah kali ini kita kaji di samping ramai ke bulan Ramadhan muka-muka asal tiga ni. Ampun pun tiga tinggal kabeh sih dan beri permohonan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Angore atine sene satu hune. Ora ono pangeran kang sinuwa satu meneh. En dalam wujuda ang ya Allah nyatane. Kang angore atine sene satu hune. Nabi Muhammad iku utusane Allah. Kang tinurunan kitab Quran winara. Kang dadi panutan agama Islam kagena. Ngalim sipate ngadil iku dadi khalifah. Kalau mai cerita dari katin Nabi laku syariat, bukan muruk lan bener pantai kata kiat. Iku rasulawat yang akhirat dihajat, nabi akhirat dihajat. Allahumma salli ala Muhammad. Nanti ingat jadi rukuni solat itu Allahumma salli ala Muhammad buat terima alali. Balik kan sunat. Utama solat Ibrahim itu sunat. Ingat jadi rukun ya ni. Ya Allah mugi nabamu rahmat lan kanugrahan atas Nabi Muhammad kan atas panutan. Kang diharap syafaate hasil kang bejat ning dina kiamat siti kepan panjadian ikulah takiat wajib kang kacita karo tinggal wajib dosa kelunto tansa guyu ngawake sunat kabekto dadi harum akhir akan wajib kacita nglakoni padha tumuli katungkul kasunatan ikulah akeh ngalim kaci anutan kalau pas sahabat nak sunat inakonan, tanah itu haram dalam majlisan. Kalau kita mau ngawal Arab benar perekod, ikut nyita wajib kang tu mengangkat. Anak bapa ni sah keiman, dan sah ibadat bapa syarat benar patik kata kiat awal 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 kau. Kalau mai tak kiat dalam kina waruhan, tak sisi wong rong pulau winangan. Sekarang huruf tatos songol songol liguran. Ikutlah saya kira Arab kabar sana. Saya kabar sana. Ngelmu sarah rida ngelmu sarah ridane Allah diweruh amir bin Isra'at ojo ngasih rusuh wajib sairane Arab tinemu weruh pangestune ing sarah ginawi teguh lamun padha melengo ingkang kawajiban mongkolim sakasir bin Isra'at kacukupan italan sakai imana sakai kabujikan lan cukup malih sakai ngadil keluhura jadi kita berifai betul cukup kangking ibadah kangking ngadil pun cukup. Dan asal mulai saking pertama ngatos dugi kata insyaallah. Akeh wong kafir-kafiran dadi haram dihajat dadi tutup penggaweane sono dadi angkat. Wajib dhewe tamuli tadi kaimat kluto-kluto ibadah haram kurang sarah. Wong awake abane ngawam kok malah niru ngibadah sadar kok dari jalan ya ora mampu. Mboten kelase. Kelase ngawi ngawak. Ngoten. Sami kalian nika tenggen warung ngoten niku. Nek kelas ora sing ageng kelas ingkang ki ambake ekonomine menengah ke atas. Nah, kinten-kinten apa ekonomine menengah ke bawah golek warung sing kinten menengah ke bawah. Ngoten. Iku wong masyarakat alingane kabecikan ulah rupane wong sasaran setan. Uga tan duwe sarak banggeran tuwin pancane sasar kafir munafik. Tanah setan di rumah yang berada di syariat wajib bahkan anut yang Nabi Muhammad. Anut yang ada yang wajib di matbat tetan anut sabab kubur tantu bat na'udhu binah min dari wajib mukarab kina waruhan. Dan ini pun telah sih bab sholat ini maulai tambiyun ini terakhir nih bab nganu niku mayat niku kina waruhan kipayah niku wajib baru usah erbi untuk sak bekal ini dalam mayat atas babat bilangan liyane wong mati sahid ke daerah ngedusi ngelusi nyelatakan kinakonan mendem ngoten iki niki wajib kifayah kok mpun dipun tidake Pak Mudin ayo pun sanese cukup mboten sah adapun sanese niku ajeng kula ri ganjaran pribadi niki ambek
Tan didusi tan salatina muni ngatas wong mati syahid nyatane. Lan lare runtuh saking biang wetengane. Durung teko 6 bulan ana apa menika? Tan sampur rupane niki mboten mukalape, mboten kewajiban sekawan niku mboten sing mukalape. Angel lamun ana ngelamate kauripan sampurna manusa bayi kedadean, iki kaya wong tuwa anane kewajiban ngedusi ngurusi lan kesembayang kapadhe patang pokor wis kasebut. Niku ingkang kewajiban ngedusi ngurusi sekawan perkara niki mukalape ingkang tansah sugeng. Wicara ning arep ora telat imun. Aja tusir laku ing bodho napa moho luput. Badhe dadi laku sasar kebancut. Kalau Syekh Ibnu Hajar. Dadi nek Rafi'i kalih Nawawi, nek Ibnu Hajar kalih napa niku? Nek kanengan niki kalih napa niku Romli. Kalau Syekh Ibnu Hajar. Ibnu Hajar enten kalih Ibnu Hajar Haitami, Ibnu Hajar Asqalani. Lan niki insyaallah niki ingkang nanu Haitami niki. Haitami niki kang Fathul Mu'in napa niku? Yano Talibin niku Haitami. Nah ingkang Asqalani kan niku Bulughul Maram, hadis-hadis. Napa niku Irsyadul Ibad napa niku Haitami ing anu Ibnu Hajar Asqalani. Kalau saya Ibnu Hajar bener pituturan, rari mati lanang kulub najis kaunduran iku didusi taya muka sartanan nuli ing urusan sembahyang kewajiban. Jadi Ibnu Hajar kok sebutane yo namine Muhammad. Kok Ibnu Hajar putrane watu. Sebab niku mondok niku kan pun 35 tahun rasanya dari sakit terus kondur boyong mampu 35 tahun terus antara apa ini kok desa demi desa ini rada tepi udan deres terus kaya mbaknya ngiyup panjenengan ngiyup untuk ini watu nginggil watu ini sebab enten godong kamu ngiyup. Lan niku tur enten godhong niku netes teng watu niku. Makrifat panjenengane karena orang alim, alamah gitu. Watu kuwi kok saking suweni ketetesan mung sak tetes kok iso deko. Sebab saking suweni. Lah aku le urung iso sebab urung suwe, padahal pun 35 taun. Terus wangsul malih mboten sias boyong. Maksudnya Ibnu Hajar niku makrifati kabeh elmune sebab niku makrifat saka watu niku. Kalau saya Ibnu Hajar bener pituturan. Rare mati lanang kula najis kaudur. Pola imam para iwan mboten enten ingkang umure niku ngantos 20 taun munggah mboten enten. Ya wis sampe 50 sekawan. Ibnu Hajar 45. Mboten niku. Waran kita pun ratusan. Sebab mboten namung alim alamah. Yen dadi tayamu iku dadi tayamu kasatan. Lha iku rasa sembahyang kewajiban. Kala sah romli. Napa niku didusi tinamune. Tantaya mu ora sah hukumane. Lah romli niku ya mboten namine romli. Romali niku piambake kan ngono. Ngitungin saka romali saka asale saka lebu niku. Mboten. Kono kan ngitung lebu. Kuwi arep ngono, bali ketok. Guru niku. Kapan kowe iso ngitung lebu? Itu mah. Budene kok. Lah taat ya, Mbak. Ditung mboten saged. Oh, coba dhisik. Ngaji dhisik. Sebutane romelina ngoten niku. Sana aku terus nate tau yo ana tenan mudranane. Haram kok sembahyang tan wajib nyatane ngoten niku. Kula nak awake dhewe wis umur wis tuwa, ri ayah modern nate putus. Niku nak awake dhewe. Iku arep ana mati kula tar kebuka lamun kula buka pokok sampula iku wis apik awake apa niku timbang sing mboten apik ngoten didusi tidak urus kasembah uga iku wetane wis kabar telo bloko ngoten ora arep runtuh mati kurang 6 bulan lamun rupa manusa kesampurnan moko wis madusi ing urusan kabeh depan ora wis kasembah lamun durung ana manusa rupane moko sunat ing urusan kabeh depan. Bayi mati, saking biang metune, iku kaya wong runtuh hukumane. Dadi ana 6 bulan tuwin kawulian. Pon kaya runtuh sama hukuman. Nah iki panjang nek disorake. Paling butuh sak jam. Ngoten. Amake nek khusus-khusus ngaji niki. Mula kok apan sing angel-angel kula tiap puasa niku barokah bari Mbah Haji Bajuri. Paling kuya-kuya impang umur sepuh-sepuh niku ngan eketan. Kalongan Pati, Demak, sebetulnya itu baru-baru kalau niku lari alit, kedu, kok, kalau sobong,
Kapan sing enten angel-angel ngene terus babake mbar mbak bajuri. Sarah jeneng kula tangotake. Nek kula nangke masan niku kan kan mboten bijaksana kula. Sebab niku pakadine kaji barokah butuh napa patang koras sana ingkang angelan kula catet. Wetangan 6 bulan arek metu sange biya, tan ono ngelamate kauripan bersama. Iku wajib kaya wong tuwa kawilah dadi didusi ing urusan uga kasebaya. Utane sekai perdune ana dal salat atas mayit kan aja bener dihajat. Ka iku pitu apa itu barokah kang dihimat. Kadin ngajak lamun tinemuan. Tapi dunia nyata akan yang fardune. Jadi sore sebaik atas mayit fardune. Jadi niat fardune wajib dadi rukun. Walaupun salate niku ingkang nomor kalih. Lah terus ingkang gugur iku kewajiban kan namung ingkang pertama. Jur angsal lampah menika nomor kalih nomor 3 sampai tekan putuse pinten ambal pe pinten ngoten niku niate kudu fardhu saya. Ganjarane pun sami kalih ingkang awan. Mboten. Namung ingkang awan gugurke bertugi payahe nek ingkang nomor kalih kan mboten. Tapi gajare sami niat kuwi kedah pinten fardhu ni. Kok mboten dengan fardhu ayen niki namine khayalan ibadah mboten ngaji napa-napa. Lan nyolati mayit niku nganu kedae nganu. Tak ngeten. Niki surat niku ateng surat Isra Al Mi'raj. Kok bae ngajak isa podo niku. Lan niku nganu. Nek saged niku sing ngalim sing nganu ngadil. Ganjarane kan lebih kathah. Ketimba ingkang ngalim pasek utawa ingkang pasah. Mantep. Kada. Kabeh niat nyatakake fardhu niat isun sebang atas mayit fardhu. Mantep. Lah ngajake niku wong wadon kaliyan jaler kan kathah ganjaran jancar. Sebab niku enten salah sunggale anu sakanu. Matur dengan sang Kanjeng Nabi. Kenapa wong wadon kok napa? Wong wadon antane kudu separone ganjaran niku lama. Sebab ibadah wadon mboten saged langgeng. Ketanggok head, nah, mana separuh ni kajian yang, jadi kajian yang wadon itu separuh ni kajian ulana. Sebab wadon itu waktu enten ingkang betul kang ibadah. Sebab kiabe lagi head. Lalu ki wadon itu dah disesi kan kudune nek wong lanang ki tunggal wong wadon loro. Betul sang wadon tunggal. Kajian Nabi tinggal Bukhari Muslim. Kabir niat nyata angin fardhu niat isun sembahyang atas mayit fardhu ni. Iku nek sekadar cukup tinamun. Kabir tul takbir, takbir ayat wali-wali ni. Ayat iku mate kabir no macana. Ngiring takbir kang awan wis kinawaruhan. Kabir no moto selawat tinakonan. Angiri takbir kabir dolin laksanan. Kabir no moto donga angger tinamun atas mayit Allahumma ighfir lahu. Lan iki bari fa'i mundat Allahumma ighfir lahu niku tepat sekali. Ngoten. Dadi lanang wadon pokoke Allahumma ighfir lahu mboten sah alam laha. Lahu tapi dadi domir mudzakkar niku saged kangge muannas. Nek muannas mboten saged kangge mudzakkar. Mayite lanang Allah mangfirah mboten sah sanate. Tapi nek mayite wadon Allah mangfirah sah. Atas niku. Mula niku hijah Fatihah Allah Allah mangfirah. Padahal niku wadon kenge. Tapi nek napa menika lanang ka Allah mangfirlah mboten kene mboten dadi Allah mangfirlah mugi Gusti Allah ngapurlah dhateng mayit niku sakuse disebut mayite balut dhamire disampeki lah dhamire disampeki kalian mayite diserasake lah wong lanang kok binti ayo teka tapi nek wong wadon ibni teka dadi kangge putra niku kok jer mayite wadon si pulanah binti ibni pulan caget tapi nek pulan binti mboten kene itu bentuk tuki ngoten niku atas mayit kabeh Allah maafin lah wadon dadi arep wadon meniko Allah faru kenging mau mula bari pai mboten dekake Allah faru lah wadon nah aja dekake Allah faru niku bagi ingkang ngertos ngerunah cara ngerujuki domir. Nek orang berarti ngerasangi ngerujuki domir, yus pun maton mawon. Terus dia patahkan maton mawon, lahum lahum mutun mawon. Orang bang lah lahum, tak keliru.
Ngoten niku. Dadi nek mboten ngertos ngrujuke cara dhamir nahwu, wis pokoke matur Allahu lahum ngoten wae mboten lahum lahum nambah pitu. Ngoten niku. Nguwatirke nek mboten salah cara bacaane niku mboten sampe. Sebab cara dinilai saka ilmu, ilmu fikih niku kurang muni syarat. Ngoten niku. Ahmed rukun kene partelane. Iku arep maca sanap dingin pinahun. Cara dia Fatihah paling tepat, cepat ngangge dhamir ngono. Ngangge dhamir jamak-jamak taksir. Ditung riyen. Si asif bisi terla lahumul Fatihah. Betul. Niki ibune iki, niki ilaruki ira kesuwen nek ngoten niku. Mentek kejam. Ngangge dhamir mufrad mufrad. Kesuwen abel lahum ditung ter lahum. Lahum kedua ini kue yang kangkula hitung ini kue mau ngaji dhamir, ngaji jamak-jamak taksir. Oh, sungguh sih mana? Allahumma ila rukhadaruhi ini, rukhadaruhi, ini kesuwen, tak ada kejar. Zaman saya ini zaman cepat tu niku. Anak wong rumiyin, ting badung nopo kanti melaku. Asa ini kimi saya numpak kendaraan. Angin itu bisa kepingin pernyataan nih, kafe telur rukun kena partilan nih. Ikut armoto salam dingin minahun. Angin itu bisa kafe pati nutur. Nah harum nyalatakan mait ngelmu nih ngabur. Kau yuk aku sekarang aku ngarapom nih ngamtan jujur. Lalu gugur per dunia pos kina baru nyobayakan mait wong siji kecukupan. Nanti wong lanang asale. Rajan rare tak bisa. Nana itu rare ini rare ingkang tabies ingkang solikah esolah nih. Ini usaha ini. Nilai ini sami kalian napa menika wali tunggal patang anu ngoten. Sami kalian yang manusia biasa ingkang kawan dosa. Kapa dosa salat sare kawe bekan ngoten niku. Dadi nek kula napa niku mati kan wasiat. Ora maksiat syarke menika golek napa menika ngulari napa menika ngulari napa menika layat. Syarke ke disuwun niku nyolat. Ngoten niku. Ngoten niku. Tidak perlu saya sholat ini di nabi sukani an imbala. Kangge sudah kau ini disampai ke jatuh mayit. Cor Pekalongan. Pekalongan ini ku mayit paling betul jam setengah kali. Artinya sih ini betul. Ingat ini sholat ini imamnya di pak diaturingan, diaturi apa imbala. Kangge mayit ini. Awak siapa? Langkong mikir ke mayit ini. Siar kalau itu gula sembayang lah mungkin gua pengsing urep. Selalu amek dipikirin mayit ini udah dipikir gini. Iulah gugur cukup partun sembayang atas mayat, lamun di selatan kawinah. Wong tuh bikau doa wajib batas sembayang. Iulah dalil kalau mula mulai paham. Namin karena rojul, awal dalam kodo, bau akan ada. Bimai daruk tawajul, pardo anani saya piyas, kutu bivalia. Ia benar saya angel, lamun ono walana atau akeh walana hadir kawinah. Wong ngatepan wong iku sembayang kudu bedara mongko ya iku kawinan kang ora ana wong nyeratake tinamune dalam barang kang zahir mula masyhur mongko perkara kan mula ing fardhu jujur atas wong wadon sembayang winahur atas mayit lan iki nek pancen memang iki kadak nundur tiyang jaran iku enten ning mboten muni syarat karena kapan mboten bedara utawa sama sekali mboten enten tiyang jaler dan iku kenging niku tiyang estri nyolati lah gugur cukup, cukupan. Karena panggah ini wadon-wadonan. Sahabat sepi wala nangkang kebenaran. Kau yang bicara dengan ngaruh kabar tilanan. Ini adorotu tobi kul mahturoh. Haram nyalatakan atas mayat kafir nah. Ika dari kalang mula mawara. Watahmu sholatu al kafir. Di khurmat du'ai lahu bin mahfirah. Dan haram nyebayangkan nejok lina kona atas mayat kafir karono kina waruhan. Haram nyugunakan ya Allah pengepuran. Kati wong kafir mati tan iman. Ini kok. Nah, paling sejarah kubur wong nyolati pun kebetulan kayak gini. Ikulah Arab ngawar hake wong apa? Inilah hukum asal agama Islam. Nyotonya latakan mat kafir ikut haram. Ikilah dari Quran Arab dibaham. Waratu salih al-khatu binhum. Mata abatan. Waratakum ala kabri. Innahum kafaru bilai. Warasulai. Mama tu bahu fasiku. Dan ojo siran bayang kelina konan atas wong suci salah kina waduan. Setengah sakit wong sekabian. Mati selah-selah setan kahuriban. Ikulah wong kafir mati upamani.
aja lan aja jenengan sira tinamune ziarah tas kubure mboten niki. Lah niki lak Kanjeng Nabi nalikane napa niku Abu Thalib niku sedo. Ngoten niku. Abu Thalib niku wis selalu ngandhaping Kanjeng Nabi terus. Hanya kiabae mboten amanah kalian Gusti Allah mboten amanah kalian Kanjeng Nabi. Sedo. Terus niki Kanjeng Nabi aja nyelate niki ayat temurun mboten saged. Mula Abu Thalib niku awerna 3. Enten ingkang sedane kafir pun. Enten ingkang ngendikake ya kafir terus Kanjeng Nabi niku gandeng pun dipun asi ngliwati batas asi. Kanjeng Nabi aja tungake mboten saged terus didoni Kanjeng Nabi. Awak sekujur didoni. Didoni geni neraka mboten wantuk. Kalian idoni Kanjeng Nabi. Ngoten. Terus Kanjeng Nabi kuasa Allah lali ngadap kuku mboten kidonan. Ngoten. Lah niku terus jogurke neraka, geni neraka medal ngadap kuku. Dadi Abu Thalib nglebete niku napa nu burah bare kobong. Ngoten durak arek dobong kalian geni neraka tapi jawi to. Sebab geni neraka mboten wantu. Ngoten. Mula mau sepuh riyen ngendikane kukumu ketokno ndak gawe nyiup setan. Ali ngoten niku. Nek cara dipunkengel peke yo nggih. Nek kukune niku mboten diketoki mangke enten upa enten malam salate kan mboten sah. Wis wudune mboten sah nyegah. Padahal sing ada kuku niku dadi syarat lho. Dugine toyo dugine ada kuku lho. Sebab kukume tasih dhahir. Ngoten niku. Ingkang nomor 3 Abu Thalib niku karena Kanjeng Nabi niku anu Saidul Abdul Mursalin, Saidul Qonain. Nyuwun marang Gusti Allah supaya Abu Thalib sugengke malih. Sugeng Nabi Abu Thalib sugeng, setelah sugeng terus asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Terus sedo. Dadi Abu Thalib ingkang pertama niku sedane niku kafir, ingkang kedua iman. Ngoten. Lah kalih ingkang zaman Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi nyuwun disangkene. Nomor Sugalib abai Kanjeng Nabi Abdullah. Kanjeng Nabi nyuwun supados abah Abdullah niku disugengake. Sebab nek mboten disugengake, Abdullah mboten dan sumati Kanjeng Nabi. Terus juga hanya sementara waktu. Terus sare malih sedo malih. Mboten dadi malih Kanjeng Nabi. Nek mboten disugengake mboten dadi malih Kanjeng Nabi. Ngoten niku. Namun pinten menit ngoten tak terus ida male. Eh sanae wong kabeh padha mati selawat setan kae kahuripan. Iku rah wong kafir mati upamane lan aja jenenge sirati namun yara atas kubur setune wong kabeh kafir sekabehane larangan keras. Ngoten. Tangis akan ing Allah alan utusan lan wi padha mati kabeh kedairan lan kare wong kabeh kafesikan. Duraka kubur kafir tan antar kadobatan iku haram ora sah ati hajat sebayang atas mayit kafir anan kekaluhur neraka abang kat bendarat tan tinu mati ni nyawa tan kumpetan na'udzubillah min dzalik nyata haram nyuwune Allah pangapurane kadu kafir kafir lir ngarep apartelane ngarep niku nek ngaji kalian mlaku ni benten nek ngarep niku mlaku ngajengi ni nek ngaji sing pun tinggalin ngarep ngelindungi Allah sanggepe nafet dunyane ikilah dari Quran tiba mana ni makanan Nabi waladina aman ayah firu dari musyrikina walaupun ulir kuba mimba ditam tabayan dalam anak-anak ashabul jahim orang-orang katwi Nabi dan ashabian umin kabeh muskina waruhan pada nyubono pengepuran pangeran umin kabeh katwi musyrik ashabian kepada kubur kabeh orang-orang tobat rasanya tak ada ashabian kaiman katwi umin sanak perak amrih munfangat katus niku Kanjeng Nabi niku Abu Thalib itu bapak paman tetap buatan kayak gini. Pohon haram juga dihajat. Nah jurni ku dikengengke di mereka kali mati. Ayo Nabi ini itu ngoten niku. Ing Allah pangupura sang gede kadusan sang sawu sebarang kanya atau kuburan kadu ing kabeh kinawaruhan setunuh ing kabeh kadilakan anduain nilakon jahim bakat mentar na'udhu bilah mitalik na'udhu bilah kekalau ini nyawa ini tanpa becah ikulah mukalam artin tobat kampono syahadat sholat kurang syarat ikulah wong kafir cilakan yang ciroko syahadat ibadat karena dunia bloko pun kangge ukuran pun kedai kutong sedaya ini ajri saya itu angkitin rokok salawas-salawas
Angge nek sak juta tahun, sak miliar tahun, sak triliun tahun niku enten batasi. Balik abadan sarmada ora ono batas sama sekali niku. Niki kangge nambah imane kula jenengan. Mun batas sangar par. Nek sak juta tahun, sak miliar tahun, sak triliun tahun tasih kenging daratar. Walaupun sak triliun tahun pun balik niku mboten enten triliunan. Mun niku pengertiannya kalau insya Allah ingin Quran salah napa ini kuyat orangnya buat kita ingin kawan sholat iriya laliyan iku sunat sahabat tentu so tinggal di ngajat nak luwe hak wajib kita himat dan ini barifahnya buat ngelarang riyaya ini buat otomatis kapan isa sembahyang merdu ini jelas sakit sholat riyaya hal ngotong itu sehingga Tuhan barifahnya riyaya disebut-sebut makanya ingin ngelmune niku akale niku menengah ke bawah niku mboten mampu. Mula bari bae carane ngangkit kitab ingkang sekinten niku wong cilik-cilik niku mampu. Ngoten niku. Saged ngamalake ilmune ngoten niku. Supaya ingkang cukup ngawaruhi dal wajib terus saira dirabai. Wa akeh ngapodo dosa dibilai dikala diketukur sunat dikasih niku ingkang dikhawatirke bari bae. Wajib mukalap ngawam niki haram mangko nak niki dados niki merampung salat mulai tanbiyun niki terakhir bab mayit tani ketos niki tengke takhir wekat sebatul fatul yo wajib ngaten niki ngaten insyaallah bulan bari fa'il sah bajuri seperti takrib ini bari fa'il ngel pekiye ini blas seperti wajib mukalap ngawak ngawulong haram ngawaru haram panganggonan supaya hasil tinggal sakit itu sana harum lanang lan wadon tinamuni nganggo wadah emas napa gelas emas utawa napa menika wadah tegesan emas ngoten niku asbak emas menang liyane karone nek liyane karone seloko emas kenging jemurut intan lok-lok kenging walaupun luwih mahal lan iki termasuk kanugrahan Gusti Allah ngoten aku tak nganggo emas tak nganggo lok-lok malah luwih sae intan wae tak nganggo luwih sae dan kena ora saking harap anjing kiri ikilah kalam ulama paham ditelikuru niki ditelikuru niki diganepi buat telikuru niku enten telikur ngene kalo nek jaman napa nika garu ngluku niku enten dadung cilik tenggen nika mulute sapi nika sing ngaling nika ngatelikur lah kula ngeten apa masalah niku teng anu sek garu teng ngono. Saya aku tak cukup terikur lali je. Beli terikur ni dah dong cilek. Engkau tengah sembari baik terikur ni aku tiga nabi. Bayar rumah lalu jalin nafsul hari wata kau nubi dabi pilih jari. Lan harum atas segala nang kina baruan ngaku sutro lan ali ali mas katusa. En dalam tingkah ihtiyar, en dalam en tingkah ihtiyar. Nek buat ni ajar karena darurat tu kenging. Tan kau durat, nek undur dor kenging. Tan darurat ikulah jadi maksiat. Entek atiyar halal wong wadon nganggo sutra uleri mboten lan lepas alalan papaes tatut dituturi dadi sutrane sutra uleri iki bahane saking uler jamarien tobing niku lho nginggu besaran godhonge dicokoti uler jur mangke ngentung entunge niku betot margeri mun dados nganu bahan sutri sutra luwih kang sangat mahal lan niku ingkang haram niku mboten niku. Nah sutra-sutra biasa ini aku ibuatan. Iku lah kalang ulama dari Tuan Buri. Nah ini saya nafsul hari ini. Dan halal kedua sengah wadun tina muli nganggu sutra dan Pak Esmas sarirani. Iku lah berdua yang sarah pemanggarani wadah-wadah syariat hukuman ini. Ngantan iku. Dan terus benang mau lanang seloko alian-alian. Kayaknya seloko ini nganggu perak. Perbote perang sabil seloko Pak Esmas. Kalah rari kelawan sutra ingin gunan. Lan paes mas rokok tar asal butur kakea kengi tanbiun sekadar gede ngal barkah ini dalam bicara zakat perintah zakat itu namanya nuseni awak nuseni nek cara fitrah nuseni awak iki apa awak nek cara zakat mal ya niku nuseni mal ini kersane dadi haram kersane halal dibedhat dipergunakake niku zakat. Ilah kalang ulama tinumara watajib zakat tu pihomsa lan wajib zakat yang dalam lima perkara ni kadin ingon nanti namuni ingon yang kaya wajib ya untuk kebesapi pun stok niku pertenakan pite ibu tu wajib ya
ning upama arep zakat ya monggo sae. Dadi zakat sunat. Ngoten niku. Apa napa niku jaran walaupun mahal. Dari daerah gak haji yang niku jaman semonten pas kula niku tasih nyoten semua wono niku. Niku enten ingkang setunggal niku 300 juta. Ini betul kewajiban. Kembali sekawan rok niku. Kabeh rumah senoko. Kabeh itu lupa gagakan anak nih. Napak solihin pas kulo ken nganu. Napa meniko napa niku masyarakat pisah biar nih anak sal pak khatibun. Niku pas kulo ajeng haji nih. Dia jadi kulo niku betul ajeng nganu ya. Betul ajeng derek tengah itu nih. Pun nak kati tengah ajeng mangkat kulo haji nih. Nek tak menyang kene guru sing akeh ajeng pripun to iki. Kula kebesongan. Nang ngaterke pisan iki. Kene ngaterke tok sebute Mbah Haji wae ngoten. Kudu awake kudu melu. Mbah Haji wae iki duwi mriku niku nganu langsung iki pasano. Walah kula le ajeng boleh kata-kata to kae. Ning gading guru saisa. Bar niku kok Pak Solihin niku tanglet. Pak Solihin. Jenenge mbok anu wae. Tanglet Mas. Kula niku gadah pertenakan. Niku pertanyaan apa? Ayam. Kewajiban zakat gitu. Lanjutan langkung nganu ngelmune tiba kula. Niku jenengan coba-coba mboten estune cara jenengan niku. Mboten sah cara kula. Ngene bari fa imamah. Kewajibane wonten kebo sapi wedhus. Lakune mboten. Taun ayam to? Mboten. Mboten niku. Mboten. Kabeh telu pegagan anane kabeh patuwuhan. Kabeh niku dagangane sapa? Niku. Kabeh pegagan anane. Pegagan ingkang sinten-kinten niku nganu. Margi nek cara teng mriki niku pari. Jagung-jagung riyen. Mboten. Nek jagung sakniki jagung manis mboten. Kabeh patuwuhan, wawan khusus anggur lan kurma. Apakah klengke? Mboten. Mboten niku. Kabeh niku dagangane sapa niku? Lha enten, lha sebab niku turune ayat niku lha sebab niku mriko te Mekah niku enten kurma yo ora ngono. Nek pancen kewajiban ghairi mali yane anggaran kurma. Gadhe mboten enten lafal ghairi huma, ayo mriko kok langgung ana kurma. Dengan enten kurma niku termasuk kanugrahan Gusti Allah. Enten niku apokat kelangkae mboten mboten jagat ini. Termasuk kanugrahan Gusti Allah, rahmat Gusti Allah diparingake. Kabeh dagangan sampai untuk kabeh niku dagangan. Nisab untuk lima ingkang wajiban zakat wedhus siji setahun umuran nisab sapi 30 wilangan zakat bedhus siji setahun umurane nisab wedhus 40 wilangan zakat wedhus siji firiti namune umur setahun iku arep nyadat retine wong tinggal wajib zakat duwe Allah ikra kalang ulama ana apa ikra kalang ulama warite warite niku pengedikane tekane pengedikane pertelo ana apa menika nisabu dhabi isru namis kola wafihi rubul isru nisbu kola utawi nisabu zakat mas kawajibani iku rong puluh miskol timbangani dan injuru ni wajib zakat apa matuni iku perpatani para puluhani ya iku sepuluh separoni miskol timbangani perpatani sebuah maskinah waruhan iku bebat apa akmatar ingin timbangan puntir patang sogo, sogo ni wah sogo. Nah saat ini lampun buatan umum. Enten ini apa-apa ini gram-graman. Sapa timbangan kemasan, kemasan. Soalnya bapak juri kewajiban emas ini zakatnya ini anu. Rasaon punjur 15 gram kewajiban zakat. Pembantuan zakat emas angka dari kewajibannya itu sebiting rong sogo separo agar ini. Iku wajib zakat apa matune wajib ngawur ngalep kaya banyak dinamune. Lan perdungain bina ngambil pitutur yang atas wali wajib zakat pitutur. Dadi dadi dosa lamun taksir podo ngawur dosa gede tinggal wajib zakat pitutur. Pada buroni sopir zakat wong Islam ikalah kalang ulama murid ini nepaham. Waris waraki miata dirham wabi rubul usuri miakam satu dirham. Utawi ini sopir zakat kewajiban. Kulon niku nopo zakat mas niku pendah niku nganu Marsudi, Pak Marsudi. Zakat mas. Terus toyo deso. Terus napa niku judi kaji judi kang mana. Terus Pak Barudin deso. Terus bukana. Bukan tanglet. Aku tanglet cetaran kau aja. Zakat tinggal aku.
utani sampai zakat wajibane selaka iku nang atus tali anane. Lan njero wajib zakat pamatune iku para patane sabara puluhane. Ya iku 500 anak tali kinawaruhan. Nek sampai selaka selawe rigit wilangan. Zakate sejabat setali kewajiban. Lamun luweh mongko zakate iku Tuhan. Luwe hak wong padha wajib zakat iku dadi dia tinggal zakat maksiat. Sini son neraka tekane akhirat. Ikulah tel Quran retine timan. Waladina yudzul dhahaba bil fidata walan fikuna fi sabilillahi fa basyir bi adzabin alim yauma yukma ala fi nari jahannam fatuqwa bi adibahum wa junubuhum wa dhuhuruhum ala ma kanastum li anfusikum fadzuqul ma kuntum taknizun utawi saka wong kang padha kadusan gedhong kabeh sipenan seloko lan ikhane katangsiran orang ngamalaken setwa kewajiban wong iku kabeh saking isine gedhongane dalam dalani perintah Allah ridani saking zakat lan saka hak sehariane kang wajib ngamal dosa katinggalane lamun kaya mengkono ki katangsiran mongko nutur sira ing wong sing kabehan rasa iso kang larani kabenteratan tinuwu edirane sing sane kinawaruhan wong zakat tinggal kewajiban iku dipanggang ning geni atas siksane wong ora zakat ing dalam nerakane ya kaya utuk nika disudui atau dibakar dirisi mendong meretak jerune men matang nek kok jahanam jahanamna penjara mboten kados penjara dunya penjara napa nika neraka napa akhirat niku isine geni monggo dikesangkati namune kan geni neraka bathuke dinginane kabeh padha gedhe durak katusan nanti ngger-ngger lambunge pinanggangan kula menawi tanglet babad duri mbah niki kok bathuke ingkang pertama nggih lha yo kapan ora matu bathuk sisik sing rasa kuwi didelokke ora kan lha bathuk tanggung jawab pertama kan tos bathuk ane nomor kali kok ingir-ingir labu pinanggangan lha yen wis ora matu kan lunga lunga sing eta pertama kan labu iki nah niku wong kabeh dikarang komentar ta lalu digigiri nek wis labunge terus digigiri pikir nomor 3 ngoten niku niku kan sengaten niku wong kabeh kabehane asar to diucapaken dening malaikat anane ya wong kabeh iki lah siksane wong kang padha kedongi gedongi maksudnya nyimpen nyimpen kewajiban zakat mboten dijakati arta tinamune masyarakat ana zakat kewajibane mboten masyarakat kok kudu ingkang kuwi zakat mboten zakat akad dua awak karo kabeh katasirane semoga padha raksana sira sekabehan loro pasne rokok kamendaratan barang kang ono sira kabeh tan zakat tinggal wajib tan anu syariat sira kabeh gedhong arta maksiat tan eling ing akhirat kabeh kamendarat ben pancane padha kabeh menafikan tan ngesakaken jatuh ing kono pituturan padha ketukul mari donya kasugihan tan eling tan eling ing janjine Allah ning Quran mumin hak padha asyarat menerima ibrate Allah ning sara agama etimat petuane wong adil ulama iku ra sifate mumin muafaqati namon kaya apa ngawara padha kesasar nggone padha tekser kurang ikhtiar sangat saben syarat dikiar hasut ing alai wadil bener pengajar ora tilu ngawam saiman jujur sebab saking ilmu syariat atine mungkur tan arep ing alai wadil ngabir pitutur padha padha zakat pangestu tetep ngawur lan iki ana apa menika luwih hak ana apa nomor 2 kadua mukmin ini sampe zakat pari inamu wajibin aja mariyen kan beto wasul berupa pari nek sari kan mereka sami mah gebyoki ting sabit. Jabene pari. Ukurah kalam pahamun ning batin. Mari suwu-suwu ken. Utane sebab pari lan saupamane yaiku limang usuk tinu tetekarane. Jare saiki sausuk tetekaran beras tinamune iku 60 fitrah. Woro nyatane 60 fitrah bae sebab saupamane pari kapartenan yaiku 300 fitrah beras tetekaran. Pematuhan zakat kan dadi kewajiban 30 fitrah iku para puluhan dadi gampang mawon sak niku cara iki gabah gabah niku bapak pun ate kewajiban zakat saking ngono pundi napa menika gamasan sekuar panggang ngoten niku sengkel niku enten rong ton jane nek rong ton niku kan namung kewajibane namung sak ton rong kintal. Ini bapak terus rong ton zakat kabeh. Dadi zakate rong kintal. Mboten.
para puluhan. Kalau mengawal mesara Arab ditinggal, uang taksir bodoh kawilan sarak nyebar. Ini sopi bodoh, dagang senawir rekan, ringgit umukon tahun kina waruhan. Zakat sabun setali kewajiban, sabun-sabun senawir ringgit rekan. Zakat dagangan itu ingkang pokoknya gadaan kiamat. Asli pokoknya kiamat. Nilai ini sapi gede. Ngeten kula pernah itu bajuri. Nah utang bank lu udit cenah gak niki ambak bank. Ngeten niku. Dan sapi gede kok niku ngeten lha niku wajib zakat. Ngeten. Lah nek ada toko niku gak ada toko katon ngen kula semua wono warung ngeten niku. Niku kok nilai ini dodolan niku enten napa menika ni sapa enten sak ni sapa wajib zakat. Walaupun niku titipan-titipan. Kula lumpuke titipan-titipan beberapa titipan. Kula lumpuke kula regali. Kok enten sak niki kula ingkang kewajiban zakat. Nek urusane mriku mriku monggo. Sampun pribadi kula karena pun mlebet tenggen warung kula kuwi zakat. Apane mboten sak niki 30 juta. Sapi gede kurang lebih 30 juta niku. Selaku juta 30 juta niku. Iku lha wis terasa katar banget pitutur. Kurang dipaham yang wajib ilah. Paling aling wajib, ana pitutur jujur, ing atas wajib zakat aja ngasih aku. Wajib ngawur zakat nama fitrah, sabar yang beruh ing wajib perintah. Ika akan ngromo tinu mara, fitrah niku kejadian. Dan kejadian, kadang manggot ning bumi niku insya Allah, setahun ini bayar rong kilo nom oni, betul nopo-nopo. Ate hotel mawon ke sak kamar pesepungi pun mudal atusan ewan. Apa malah karaoke. Supaya warohnya wajib perintah. Iku lak kalang ulama dene marah. Dadi mboten sadi kita nek cara kula zakat niku berat mulah sing apik. Sing paling mahal. Lah wong awake iki ambek kok. Mila kok milih zakat sing zakat berat-berat sing walah elek banget temen tahun setahun manggo teng Gusti Allah kok. Zakat ngoten nggih. Kula zakati wong telu niku mboten pamer nggih. Nek upama wong setunggalnya 30, 100 kula kek kula mboten nyun susuk. Ora mesti nyun susuk kula. Wis kan. Wong awake aku setahun kok. Kan diibaratake awake awak teng hotel niku sewengi niku pinten. Lah niku pangkat te Bu Gusti Allah niku. Tur gandane kangge awake iki ambak. Mboten kagungan Gusti Allah. Gusti Allah mboten butuhke zakate manusia utawa kawulan. Balik manusia ingkang butuh kan Gusti Allah. Udah zakat fitrah wajib tinamun ya kudu Islam tinamun ya ini kalian tentu akhir juz nyatane bulan Ramadan sarta awal witane juz saking salkai urban jadi nek mati kok ana ing napa menika pun bodoh bengi kewajiban zakat nek lahir kok bodoh bengi mboten kewajiban zakat sebab mboten ketemu kalian Ramadan nih. Nek mati kan ketemu Ramadan ini ketemu kalian napa menika sawale. Ini nek mati sak derenge kurang semenit manjing maghrib mboten kewajiban. Sebab mboten dereng ketemu sawale. Dene bayi kok lahir sak derenge maghrib kewajiban sebab ketemu Ramadan dan sawal. Ngoten. Niki monggo lho anak Peter saking awake dhewe pitan monggo nuli abine lamun aluyan monggo nuli anake kang ditinamune monggo nuli bapa monggo mitrai biyangane monggo anak kang gedhe pekapitrahane takaran fitrah patang mut partirane ora wajib kupaya arta dihajat saking kan dadi sabab apa dipinekani zakat lan sababe napa menika wajib haji dinamu kuat etiar arta kinawi sanggup makat wong awal zakat niku lak benjang teng wingi koron koron niku lak wan suguhe masyaallah. Koron kan orang nomor tiga, kepentirane dan amale. Nomor satu kan Nabi Musa, nomor kan Nabi Harun. Koron orang nomor tiga. Nah ini udah tuh sekian banyak digeblek bumi ini, kurang masalah zakat. Padahal Nabi Musa ini kan dikenakan koron, koron. Nah ini kan buatin koron ini sahabat jamarian ini, sahabat ini, nek kan Nabi ini koron. Mantan. Ron, kono tak naik fasilitas, zakatmu ora separuh, sak pro rong puluh. Nabi Musa kan pun di paralel ilmu Gusti Allah. Arapo sak pro bakal korun tetep menentang. Wisnya ono rong nganu Musa, rong puluh, pro rong puluh.
Ki ambae amanah wasana karena 20 sak pulau 20. Ingkang rencana separuh zaman napa menika umat Nabi Musa niku separuh. Setelah mud dilumpukke nembe gagane tok niki dereng kewane, dereng untane, dereng windane, dereng mase dereng. Niku sak talun niku sak bumbung. Nggih gagane tok terus nyawang niku sak gunung kok hayo barang sak gunung kok ngono kok atawehke wong nganggur atawehe wong liya plak kliru. Nah, kepepetan kan bondo dunya. Terus ki abe orasi ning pasar-pasar ngecek demo kalian Nabi Musa. Niku gara-gara masalah niku bondo niku wae. Mula bondo dunya nek mboten ngati-ati tuk mah masuk mah micekake budhekake. Bisa akeh. Wis mboten nerima sama sekali kan hukum syara. Karena bodoh tu, waktu niku, sesuatu niku. Kauron pertama kali yang benjang niku kepala, kenapa niku menentang zakat? Dibelas kali bumi karena niku goro-goro masalah niku. Nada wajib, kenapa niku pemerintahan niku rawang miskin, syukur yang pangeran. Akeh wong suke tinggal wajib syariat ketunggul arta tunyukang pangati kajat dan itu sidik sedekah logarib nulung masyiat ikulah Quran berarti di Arab Ahimad kalau Allah Ta'ala jawab jala walat sabar nantin yang khadu nabi ma'atahum Allah mufadri wa khairu lahum bal wa syaru lahum saytawiku nama baik lebih yamar kiamati walidah miratu sama lalati wa Allah bima ta'amun khabir nanti kalau Allah Ta'ala dalam Quran dan ojo sirong kiron nyononin kebatinan yang sekaya wong kabodoh kemudian mengkabah tinggal wajib sedekahan karena kelawan sebarang kangkus ke apa-apa yang Allah yang mengkabih rezeki kagena sangat sangat kubur kanugerahnya Allah yaitu dinyono becik bertingkah menfangat kadiwung kangkus kabihan balik yaitu luwak Allah gede katusan kadiwung kabih temah kamen daratan besok dikalungkan gulun kelaran mengkabih barang kangkus menyatani sangat mengkabih tinggal setuah kawajibani besok dunia kiamat nemularani ditelusuk suka bunga ning dunia ini podo karusak niki korban mau kuru korban sapi. Ning niki kula sukani tiga utawa gansa ajeng kula kes dulur mboten sawoten. Sedulur niku mboten sajukani kurban niku tumbaske teng barwa. Kurban niku mesrahke yo pun ngamal yo kaya wong nggawa kotoran niku pun mboten sadipikir. Ajeng mirke sedulur. Ah tu pokoke barwa margai. Masa wis kurban yo ngono kok jalan meneh. Keikhlasan itu penting sekali dan terima dan buatan yang ibadah ini besok di negara menularan di lusuk ke bunga dunia ini lalang kagungannya Allah pada segabian pitung langit dan pitung bumi kedatian utahi ku kenawan barang kinawar kan siro gawi kabe kuas wajib tertinggalan wajib baru kang santri mau zakat wajib mau baru karoti hajat namun disipat kanuran ojo lebat ikulah Quran utur wilang negara Fahimah kalau Ta'ala anza wa jalla inna masadaqatul zakatul ma'rufatu lil fuqara wal masakin nafihim wal amina alaihi wal fati qurbu wa fi riqabi wal muqatifin wa ghanimi ahli daini wa fi sabilillah wa fi sabil faridatul minallah alim wa Allahu alimul hakim nanti kok Allah Ta'ala dalam Quran angis tunis sekaset kok zakatan kang kinar wong nang par karo wilangan kadhe wong pikir kabeh kurangan lan saka wong kemiskin tinamune ora nyukupi wong kabeh rezekine lan saka ngamal ngambil ngelakokake anane atas arto zakat bagi kelakuane lan wong kang diateng-anteng ning kebatinan wong kabeh mati Islam amarga kehantengan ati nang kabeh kinawaruhan lan dalem kawula mukatib kawul mukatib kabeh najak ini cila lagi kalau mau kata kalau mudah bar kalau ulang bebaan niku nengen yang ngaji dong di sana sini niku butuh ke waktu panjang ya lalu musafir lalu mengkawinang ikulah pembicara di perlu sangnya Allah pemulang akhir mau pada santri berzakat utai Allah kang udah nanti tempat enggak kongkumi kelawan ngelmu syariat ikulah harus genap uang walu di surat utai mau limang perkorok kina waruhan anak ikulah orang menang orang sah kina wenehan zakat fardu nah zakat surat kayaknya sebab kartu ini pas unas kotor alim manusia haram mengikungkan kalian mongkang subih kecukupan sapa ake hartani menyoto tinutur atau cukup kalian kasapi nahur uwe bertelo arep tabakar jujur kabe do ngawulah wong tuku masyur kabe do anak putun hasil keluhuran niki. Jadi pertama kali kan itu nanda kali kajian nabi niku napa meniko tenggene Hasan tenggene nama tiba-tiba Hasan niku dahar kan dahar zakat ayah Hasan tokno
otah nautan. Orang kenal Ali Muhammad darah. Sebab zakat itu pas punas. Zakat wajib ini datang kotoran ibu nusa. Nah zakat sunat buatan kotoran. Masa kajian Nabi diatur kotoran. Kafir putu hasil keluhuran, anak-anak putu motor kena waruhan. Empat uang kafir sepi dohir iman. Kafir ni uang tiap kau ikhwan cipan ni. Tiada boleh zakat tiada mana ni. Ikutlah orang sah. Apa zakat kani katani. Mari uti punya kawan cipan sampai pokir lah nak kawan sekian ni. Benang sah lah menurut apa zakat. Kerana uang ikut duit atau dihajar atau sah perak sah pun nak iman. Ikutlah uang lima tan menang tiba zakat. Wajib puasa. Anak bulan Ramadan, sahabat bilangan sahurnya 30 dino, napa bulan sahabat. Tuan ningali tanggal dereng napa menikah dereng 30 dino bulan sahabat, kok ningat tanggal dia pasti puasa. Nanten tanggal bulan Ramadan pipitan. Nanti tak puasa mau akhir bulan Ramadan, sahabat orang sanksi wong adil si situ. Jadi nak kangen nak sani napa tanggal ngadil si cukup. Nek nganten kita kali. Mboten, wonten aturan kiapa kiapa. Mboten. Mboten kedah kali. Mboten. Cukup nek nganten kedah kali, nek mboten kali mboten sah. Ningali tanggal Ramadan orang ngawon, niku ali falak betul. Sause nutur maring kanthi jujur, wajib kanthi iku agama masuk terus menteri agama. Biarke melalui media massa. Nah, mboten niku. Cara jamarien, bapak niku atuh bodoh. Akan anak muda-muda kula kaya mutan. Termasuk Kang Haji Nasruddin, Kang Haji Rojak niku, nome niku. Kuwi ngopit mirengake radio ting stasiun baru. Ngoten. Senter radio niku stasiun baru. Sakanase dereng itu. Wangsul jam napa terus bengi. Ngoten. Pertama Kang Haji Rojak mboten mireng. Wah, berarti seposan ya. Pantul-pantul sing apa sinten mas bapak niku bapak hari iki. Mun jam ajeng sakal sak mireng, berarti bodoh. Ngatur niku, mungkin ngerti pecah sekawan dalu. Wajib kau sih gak kaya masuk. Ikalah satu kata pokok Nabi so mulai rati, mak turun dia rati. Pak Inu kau mak anakku bang mulai data. Sabar lah kalau tiada nyaman. Nanti kau kaje Nabi Muhammad tulisan. Puasa sih rokah beli nakonan. Kalau nengar ini kita agak lupa lebar. Lalu buka sih rokah beli. Buka ni buka pasti bocor. Ngatur niku. Buka sih rokah beli mangan. Nanti kalau ningali tanggal sawan bulan ini datos tanggal niku tanggal. Napa niku nak hijriah niku kan tanggalnya tanggal nganu ana rembulan ngoten nek samsiah masehi Desember Januari sampai Desember niku srengenge ngoten mula ajak mawon mung parang srengenge kok paling 30-31 enten ing awal lukur setunggal tok niku nek komariah tergantung mangke hasil daripada rukyat 29 utawa 30 mboten ana ning 18. Mboten mboten ana ning 31. Kok puasa kok angsal 18 dina. Kok ampun weruh tanggal ya wajib bodo. Yen make bar bodo nambahi sedina. Ngadani sedina. Berarti wau kliwat. Ning puasa kok angsal 29 kok ampun bodo ya bodo mboten sana bae. Mboten ba isine bulan-bulan napa niku hijriah. Engang angkau komarian itu song olikur kalian tinggal dosa. Bahkan kajian Nabi pun berdomisili di Medina. Niku sudah setahun puasa song olikur dinten niku sampai kaping song hanya setunggal di namun sudah setahun sepindah engang kajian Nabi puasa wonten ing Medina niku engang karena tinggal dosa dinten hanya sepindah engang ping songo napa meniko ngangge song olikur. Ningali taat sawal kula ni, mongko lamun mendung tinu anani, atas sira kabeh peteng paningalani, mongko nyampurna sira kasekabehane. Pinangan bulan Saban kinawaruhan, 30 dina iku lah netena. Biasane kaje Nabi utusan, kaya sarah ngelmu kabar tenanan. Sing sarah sang puasa kewajibane iku patang perkara tinu pinangane. Ari payah niku, bahkan kan entuk wis setu. Ngoten. Apangke nek 30 29 dan sumpah nyampurna 30 dina. Ngoten. Kok sampai terlalu dino, kok dari sebelah wajib bodoh ke apa? Bodoh orang terlalu siji. Lama ke apa? Ingat dino ahad. Sang olikur kok pun perso tanggal aja dari pun. Walaupun betul karena terlalu puluh. Sekarang cara puasa kau sih beri kutu patang bokal tidur bilang ani. Karena Islam itu namuni orang wajib atas kafir asli dunia ini. Tapi ini akhirnya sahabat darat sahabat tinggal wajib puasa tatuban.
kabeh do barek ora wajib ora wasiat, arek tinggal puasa dadi ono kuat. Tetapi wali tuan kang gantine wajib akon umur 7 taune. Lamun tapi syarat kuat puasane, kabeh durung akhir ora wajib puasane. Di atas wong ilang akal ditan minahur, lan wajib puasa lamun ngakal di marubur. Der wajib puasa wong mutat kubur, kabeh pat puasa tan puasa sujud. Ora wajib puasa gaib nyatane, sabtu tuwin alor banget sariane. Ora kena diharap apa waras kendairane. Tapi wajib bidyah beras awake gantine. Saben-saben dino sambut kinawaruhan utawa sing sarasan konan main dalam kang puasa bulan Ramadan iku Ramadan iku ngobong. Basa Ramadan ngobong dosa. Bagi ingkang pun puasa dadi dosa arek diobong kalian Ramadan. Di ngapura Gusti Allah berkahin apa menika mulyane bulan Ramadan. Ngoten. Iku napa nang perkara ana wilangan. Kadine Islam nyatane. Kabeh iku ngakhir, kabeh terputus anane saking gede khat di pas wilayah anane nyatane. Dadi durung kongsi atau sucine. Kabeh pat wektu kantinan puasa, ora sah puasa apa tang perkara lawanan. Tetapi wong khat di pas wilayah kewajiban, waktu puasa bulan Ramadan katigaran. Ora wajib puasa salat katigaran. Utawi wektu ne wong puasa tinamuni, gawe disangge pancar dadi nyatane. Tumo kamar surup senenge nek senenge. Utawi sekare rukun puasa kinawaruhan iku telu perkara anane binangan. Kadin wong kang puasa kenyataan, kabeh dunia terus saben wong ini kebatinan. Nanti sanes puasa bulan Ramadan, kabeh telu rumoso sekeh ka salatane. Lha nek puasa niku mboten sanyan nek sahur pun. Sahur anggo. Mboten. Nek tuan muen ora cukup puasa namung sahur tanpa niat sama sekali. Tuan muen lepas bari fa'i, wajib niat isuk ning puasa bulan Ramadan. Para nek cara bapak niat isuk ning puasa Ramadan tutukos dina sesuk, tutukos sasi besok. Kalau ngoten niku bapak. Kabeh telur mosok sekeh kabatrane, sekeh dene mangan ingin kinawaruhan. Utawi sekeh batal puasa wilangani, ya kene memperkor kinawaruhan. Kadhe minum, tuwin mangan pepanganan, boten semata-mata minum. Kok kita enten rasa asin, rasa kecut niku anggenipun dar utawa buka niku sahur niku batal puasane. Tuwin jima, batal. Tuwin metu mani tanpa jima gapokan. Kelan wong wadon kulit kenyataane. Tuwin istimna, tuwin mutah ning ajane. Yang ada nih batal. Nek mutah niku mutah kerana mas angin, aniku betul batal. Nih mas angin pertama kali mutah, turut-turut saat ini merego, aniku batal ingat nomor kali. Mau turut-turut sudah. Ada banyak pun luka jempol. Karena ini mangke mutah kiamba. Nek turut-turut merego, batal ingat nomor kali. Estemna syaratnya nek napa menika metu mani syaratnya nikungan. Nek ting fatokom ini ku dipun terangke. Nek ngambung bojone niate ngambung. Terus napa menika selengkaan plastik. Boten kesenggol kalian kulite bojone estrine. Metu mani ne ya ora batal wong niate niku ajeng ngambung tho boten nyak ngetoke mani ya. Sebab metune mani mau ora senggolan kulit. Nek pancen niate ya arep ngetoke mani ya ngambung batal nek ngoten. Niate ajeng ngambung tok mboten niat ngetoke mani. Ning ngambung niku lemekang kait utawa lemekang plastik mboten batal. Metu mani ini karena mboten niat ngetoke mani. Mboten. Kabeh menawa Muhammad ing tinamune sawijining ayen maring bolongan mengani. Tuwentan mengko madhengaken anane. Mane safane utak kinawaruhan. Kabeh terus khat tuwen nipas kenyataan. Tuwen wirata kae pat iku edan. Dadi kethik edane pon karusakan. Tuwen ayan sedina subuh. Nah niki ayan kan edan niku tengen poso niku berat edan. Edan walaupun saat. Tapi nek napa menika poso napa ayan syarat-syarate sedira jumat. Sejujurnya karo Baitul Malik istirakul aum, sidir istirakul yaum ngenteni dina. Enten ingkang ayan mulai fajar sidik sampai jam 5. Jam 5 dugi manjing paras mboten batal. Enten ingkang ayan penyakit ayan mulai fajar sidik sampai dugi jam 5 niku paras. Jam 5 dumugi mancing ayan batal istirakul yaum dari hadin wali ini dan batal setengah dino waras dinutul kabeh dewa iku murtad dadi kubur batal islami iman yang nyotelebur haram puasa dino raya lorone dino tasar ya iku telung dinani sausih dino raya atau khanamani urasah dino lima puasa ini dari setahun ingkang haram napa menikah puasa niku ingkang mutrak niku gangsal niku tanggal 1 Sawal tanggal 10 besar lah tanggal 11, 11, 13. Adapun dina sak niku mboten mutlak.
bagi ingkang aurat puasa Senin Kemis, kebetulan kok pas dinner satu wingi niku puasa tur mboten napa-napa, sebab niku dina sak. Bagi ingkang aurat mboten napa-napa. Ning ingkang mboten aurat mamang setu ki piye ya? Abak haram. Ning ingkang enggak ada aurat sebelum ni, usah durunge mboten napa-napa. Ning ingkang mutlak haram ning ingkang gansal niku. Mun kangge napa pun mboten kenging. Haji, hajine niku tamatu utawa kiron. Dar Bali ki piye? Nah kudune poso. Monggo mangke jam tanggal nono tanggal napa menika? Tanggal napa menika tanggal 14 niku mangke budhas saking mekane pripun. Monggo kudu 3 dina poso teng mriku. Peraturane kan ngoten niku haji tamatu ta kiron. Lah tetep kudu kan poso teng dalem. Mboten kene poso teng mriku. Mboten sebab kudu nek pun napa niku mboten tanggal 11 Rasul 13. Jadi lupet kuat hukumnya ingkang ngaromake ketimbang ingkang napa perkara ingkang duke ingkang rupane napa jamaah haji. Pemata alai tasyamu ayam atamu in bikula ya amin mututa. Lan sapa ati ana kata pan kaji tinggal puasa bulan Ramadan kata sirat. Pira-pira dene tanono kaunduran mongko wajib tiyang aweh panganan maring wong pekir tuwin miskin anane saya artan mait ana tinggalane kan saben dinane bos beras sambut takarane atau digenting kelawan puasa nih tidak korbate iku menang tinutur tinggal fitia sapa korbate jujur tidak puasa bener tanpa awur tetapi nunggu utama fitia fitri lahur nanti wali beringan fitia ini bang puasa iku wong bodoh kaya wong negara nanti so lebih nak bayar nom on mawon jadi nepin 10 bayar subista on iku lah bicara sana us kabarin so ini ngak akhirat luwe gede itu so ini gede ini so nembon ilingat semata menjadi buatan awal ngedalke zakat ngedalke nopo menikah fidyah ini buatan awal. Karena awal itu lah buatan iling di gede ini seksa ini mau. Kadu taksir gede katusan tinggal wajib pada laku maksiatan. Tanah jodoh ini dalam kadunya pada nosan lalu kita menceratan. Wong fidyah kau puasa kata hatinan iku kalang ikilah kalang ngurama kamu sekedian kamar kau doa marodo nama atamu kuni hatta takulana kau yoni wajib fidyah kina warwa kaya mungkung akhir akan kodok katusan puasa lang bulan rodan bodoh kata sirat satu nyoto kuang kata nina konan malah maju bulan rodan menai nyoto orang-orang ngudur sarai dan wajib wari-wari fidyah ikulah kebengar bangga waruhi takut lebih takut disini nak panah akhrol kodok anmat kura pemata akhrol jamin tirkati nikuli yamin uwa-uwa mutani dan wajib wari-wari fidyah situan saya wari-wari tahun nabah binangan sasar tutupat saing Allah napa menika pangeran mongko lamun ngakhiraken kata siran napa menika kaldo puasa Ramadan kawu kasebut mongko mati wong iku tesir kabacut mongko wajib bijak arep imut atau akan wali aja ngasih pitanu bisa nubut sange tinggalan mayit atane karena saben dinane mut rorone akan sambut karena puasane lan sambut puasa napa bijak karena dendane saya mau mengakhirkan kota puasa syarat-syaratannya kota puasa yang tersebut dosa ikulah tekanan akhirat oleh sini so bicara isyarat kawus kabar iso orang menang dan haram sitkohan hukum sunat wajib itu mulai di tengah tinggalan bidiah tinar puasa dosa tak tasir kaya bicara dengar kabar tinana coro enten ingin keluarga ini sejo gadai nopo menikah ninggal puasa ninggal sholat mboten kenging duwite niku mung gawe ngesel tanah nelong dina ngajake 7 dina mboten kenging niku lah riyen ingkang dipun riyenake mboten niku niku mboten sah 7 dina mboten sah jejake mboten napa-napa parah niku nek ingkang riyen mboten iku lah wajib kadane nurut dikajat sarta mari Allah agawe tobat nek saged sadurung dikubur niku nek iku hasil batine penjene miskin bayar saking utang napa menika zakat fitrah ini ya. Iku lha cara syarat nazar. Aja kaya lakune wong munafik kubur. Sebab nek tetep ngendika niku, wong nang kubur kok selamat, fa huwa ba'dahu aisar. Wong nang kubur selamat, sausen kubur niku gampang. Nek teng kubur ki apa kok mboten lulus, fa ma ba'dahu asad. Wong nang ba'da kubur luwih berat lagi. Ya ngono iku. Lah niku awake abad niku nek gal keluarga sing sedo ngatur mulai mikir ki sakjane kan selamat kubur niku pripun. Carane ngatur ngangge ilmu kitab. Ngoten kersane sampai manfaat. Akeh padha dosa katafsir atau wajib itu mule ora kapikir. Ora padha anut ing guru menafek kafir, tanpa saken sanah hadir.
Pangeran syarat itu seperti wajib taklid. Ia dalam kalung ramadhan etimat. Wasaku wa arba'at abdatin. Walau bardu bardu turut turutin. Utaya anak sakso seperti pangeran. Iku batang mut berasa takeran. Utaya mut iku serata lan kabudulan. Seperti rata lu segina waruhan. Rata timbang rigit 16 binangan. Budul 6 soko rong duit tinamuni. Nah seperti pada tanah iku akan ditini. Sobat berdua purah berasa mut timbangani. Utai aran mut kina pendihan ikut timbang selikur ringgit kapal julat suku setali terus saka timbangan ikulah paham kita kinawi hitungan anapun katikan podo tinutur muka ingat iku wali bimbang podo angka masyur timbang ngurong puluh ringgit jujur terkadang wawlas ati ana timbang rolikur ikulah etikot anapun iku ngajat asas layani hukuman sayu giyong berwa bidani pepanggeran ati timbangane napa menih umut antaraning kathi winangan lamun durung paham mongko arep napa napa pitakonan akeh ngawasan tafsir kaliru mongko ora sate dipe ginawi guru anut ing setan manusa kang arep biru diajak bareng neraka kang diluru akeh wong tan penang ing ditutipanutan sabodone duwen ngalim kapasikan duwen wong sasana cara kene liat patap tuwin pancene guru kafir menapekan ora arep para panggara syariat akibat haram ngadat proses Tuhan nulis maksiat tanah jalan syariat Nabi Muhammad akhirnya guru haram nerima sedko sangka wong kang podo nyono bener mana yang ini guru anak pemenika keliru wong kang podo salah ikulah ini syariat fitnah ngeresah ngeresah syariat ini ngerti niku akhirnya anak pemenika haram nerima hartane wong sedkohan nyono ing ngaling mati jadi parutan yang ini orang tidak mati atau pemenan iku masalah anak pemangsul akan bapak kawajiban ikara kanan ulama arah menemukan itu kalau dia saya ini tadi tunan bi wa khala anna badilan kharma alaika bulu wa lam yakulehu sapa wong winewan winenahu yesu wiji arto kawus tinutur ora sipate kang dinyono jujur sang sebab diwai arto kinawi manuhur lan kare sepi wae iku kenyataan sang sifat kang tinemu kebatinan mongko mongko harap atas wong winewan perimane wong kabeh ing arto setuhan lan ora kambine arto kinawi setuwa e wong kang sepi atine napa bener petika dinyono ngalih mati lecak ten salah sipate fase kuwen sasar peta semua wono keliru semua orang guru, eh guru kabudhan, iku nyoto haram masyarakat kewajiban. Mari wong kang awas keliru ing penyanan, iku lah arep roh ing sarap panggeran. Nyoto haram wong dadi guru, dadi kaji matujur. Andri mau ing bawane arto pinahur, sange wong kang nyono ing kaji keslamur. Dadi kaji mata kaji, yo cerita koi, ngerti ini pak kaji. Nyatane buatan, lan iku namane buatan kenging, nek pancen keliru. Nek pancen ki abai mau ngerti buatan kaji, jangan tak kaji cuma aja yang diatur ya butuh nopo-nopo. Ini kalau haram sebab keliru. Mungkin ya baik butuh kaji, mata kaji, koyok kaji kaji kain. Nah ini kalau masalah itu, kalau nganggu destar, tinutur. Kalau haram apa kaji butuh ingat gunan. Anu mau apa apa harta setuan. Saya mau nyolong alim mati lah. Kaji ini kaji butuh. Lagi koyok kaji itu pinter. Tuh jenis saja kok. Karena keliru ini kalau haram nampak nih. Ini paling keliru. Ini bukan keliru ya buatan. Kawaja itu sagi nurunan iku nyoto haram arto ginawi neriman aja agone neriman yang tene bodho tafsir ana apa menika pasak tan adil komo keliru dinyono ngadil bener agama kan wong apa goro iku sapa iku lah wong padha goro lisanul khar ana apa menika lisanul khar atur ngaku ngali wadil amri sedekah bininahur iki akeh wong laku mongkon nyramur supaya disekoi dadi haram tinutur tan bicara wong nyoto ana apa goroan haram menerima yang arto apa wah sange mungkang jika di goroi pak pituturan hanya najo ngabu ngabu ewo aku kasut kasut terenar nyata nih orang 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 haji orang sebaya laku nih ngabu ngabu apreh oleh uang akeh santri podo ngak goroh kawilang ngaku bener nyata nih orang sebaya orang sah sebaya saya tahu ibadah amri kasut kuah bapak sarah satan ihuratan Runtuh, runtuh, gorong ngaku santri temenan. Ikulah haram rimu setko dini liat. Sabong kang awal nyolok santri jujur, nyatani santri sasar munafik kubur. Sengit insariat kinawi masyur, syaitan nyibatkan kinawi goroh nyilamur.
Iku ra wong goro luwe ala pinicara. Kuasa ing artane ngabuk-ngabuk ketara. Sangare nang haji Islam pura-pura. Saeta surat anut ing adat negara. Kanto boke sarat tersir katinggalan. Mumung amre robot narima ing kesatuhan. Iku ra wanane wong padha laku korohan haram nirmane setko sange mulia. Ana kapodo nyono ing napa menya? Kapodo nyono ing ngaling madil napa nika tanepa. Nyata ning ngaling pasae gedhe napa nika dosa napa menika tantobat. Para pura napa panutan bener syariat iku lah wong goroh ari salun kan diajak. Akeh wong dadi guru apre ditut panjenengan. Rewo-rewo kaya ngaling adil kapercayaan. Nyatane bodho sarta pasae ing nggona. Iku lah haram penerimaane setkoha. Sake wong kapodo nyono ing ngalim jujur sarata ngadil ikulah warnane buruh tinutur tan kamine nrimo sedekah kabajur kabat wajib masyarakat temune diminahun ikulah warid disara bener kapikira sakwasane nejo dingamal kiniro menurut Allah sang salam pura-pura ingkang munggo-munggo Allah mugi-mugi Allah paring ing bener nyata ngalim pasak kawinang buruh minahun nenggoni dadi guru tan kapertayaan pepitutur ora sah dadi guru ing sarak pengelebur haram nirimu bawa arto kasasalamur saka mau podo nyono ing ngalim pengadilan kasa dadi guru kinawi panutan nyakti nyakti ini sepi ngadil agar dikadosan sab wajib wawasulakan ing bawehan sabikulah kelakuan guruh tinutur pengaruh kapertayaan arep tabakur walib ngalib haji kamu terlanjur jadi guru haram nana jatobat tanah jatobat mundur podo haram rimo peweh setko sake wongko nyono ingatil bertiga yang tini pasai karena tunjuk di arah ikulah guru petnah yang sarak kerja wamumin sa iman manfaat akhirat iku arep bener tor doir batin muabakat menggoreng atil itu menurut hukum syariat atau bisa doir bener atinnya lepat kocok walaib pun ini bab haji napa menika bab penganggum pun, bab zakat pun, bab puasa pun, niku bab napa menika haji. Niki buat nerangkan rukun lan anune haji. Sifat-sifatnya haji ini. Ngalim wong wong ngalim wong negara Jawi, tan wajib apa? Nejo haji maring negara musyarafa. Tapi bari fa'i kan anu. Nek zakat kan buat enten khusus kitab khusus. Di dalam kita memiliki seperti takrim napa niku. Siap kebetulan atau khusus siap naik haji tetap entar haji gak dipatika walau bang negara Jawi tan wajib rumah bah nato haji maring negara musuh Makkah musyarafah Makkah niku suci musyarafah kang dimuliake mula Nabi Adam niku asal kejar saka bumi Makkah lan dicampur bumi Sawarga jadi Nabi Adam niku dimulai Allah karena apa kedatosane napa niku saka bumi Mekah lan bumi Sawarga. Ngoten niku. Mboten bumi-bumi anggar bumi, bumi Mekah khusus. Wale ora wajib sebab tan aman, ini dalan ora ana wong bisa napa bibaya penahan. Akeh wong tanah Jawi kata sirat, padha tinggal wajib itu muni sairane, iso gedhe tinggal syariat binaune. Akeh wajib syarat apa mau katinggalane. Akeh ngam tinggal wajib tumuli ini ketunggul podo banget kangenan kepengen boleh kamulian jadi haji lu nyito nyito arum dina konan lu lu ngomong kah tan itu gede katusan tan biar haram lu ngomari muka ingat tak sitan ingat yang haram akhir ingat tak saya wong wajib podo buatara niku engkang inggal-inggal dikandani ora dikandani nah niku di samping haram pengkalian perjalanan kaya baik buatan kaya ngkosar jaman jamin haram. Sapa ora wajib ngaji ning rumah apa? Kaya haram ning gone gawe sunat ibadah niku terhalang niku kok kudu ibadah niku lho. Seperti enten mayit ninggal napa nika salat ninggal puasa kok ajeng salat kaya sunat. Ngusul tanah telung dina pitung mboten kenging. Mboten. Kedah niku vidya niku ingkang dipun prioritasaken. Lan masa maksa maring haji najani nakonan orang itu harap dawa dosa dosa dawa dosa nih maka iku anut ing pakon setan akeh ngale wali padha dosa kadibatan angin dini tuwe tulung maksiatan wali wolung haji haram ini nakonan orang ana bedane haram itu tulung ing dosa ana nyaban dijunggung are nubung ginunggung kilawan gemblong padha kluntap berayan dosa aku
Tanatane wong kang tetulung tinamune, pare wolo haji haram lakune, harame mung bebekal kelungane, lan kaula minggah saking penjarane. Lamun wadon padha dosa nak lelungan, dosa sing saking langit tan kaidina. Anak itu rokok yang wong tua pak kata sirat, lungo haji saat sunat pembuatan izin kenyataan. Wong tuh kalau wajib membaca, iba Allah ora izin dalam cara winara. Lelungan ora wajib menjadi tiara. Baliknya tuh haram, lamun lumba apa? Marah nih ibadah sunat kang diharamkan. Jadi panggilan syarat kamu harus diwaritakan. Diwaritakan ini disampai akhir. Harap orang duwe kodob temuli dilakukan, ya agak ingibatkan disunatakan. Namun dikira nutol bul ilmi minahur, maka yang kain harap orang dati ngudur. Sampai orang ngalik matir, berak tinutur. Nah, tinutur muruk, ngelmu fardu ngain tidur. Selagi ini yang omah haram gawe sunat, lu ngomongka marani dan wajib tuan. Iku nyata haram ya, anak jauh lu ngomongkat. Asalnya omah jadi lu ngomong maksiat. Jadi bapak sanguni, lu angkeh kartani. Ya aku pasti seharum lu coba pelungannya. Sama kaji tadi nemu kawajibannya. Orang mana wong nyuke ning di jalan ini. Nek saat ini buatan enten nyuke mana ini buatan enten. Nek jamarin Bajil Malik ini ngerti wali kula. Mun dipun iring bah Bajil Malik. Mun dipun hormati Bukit Semarang. Enten pengumuman. Yang nanti namanya saya sebut di sini tidak bisa berangkat hari ini dan tidak bisa berangkat. Disebut Muhammad Tuba. Waktu itu Mbah Haji Malik, wah terlalu bingung, tangisan. Tangisan itu Mbah Haji Malik, Mbah Haji Sidik kundur. Adul sawai, suka ke, dite. Maka, tadi mau nyuke ngonton itu. Ini tadi buat yang terus ngonton itu. Sawa haji tanut di muka jiban ini, orang mana mau nyuke ini jalan ini. Tanah Jawi tidak maka pernah, mau ngambil atau wasok beliau, ada berdua sarasa. Orang masuk akal atau besar pangkat kok gak ono alang terusan itu dihukum aja lah. Mungkin. Waktu orang kabur kat depan wajib bayar sebayang perlu temui etian. Mau lulang lungo lamun nyata harus bayar. Saya kau tuh sholat akang mohon titilan. Mau kau wajib kang uskan sebut kina waduhan. Iku bertolak podo lungo maksiatan. Orang sebayang orang sebayang kosor jamak linakonan. Aneng tengah jalan. Tuh kat depan sambil kau mau wadon tanpa makhrom ngoten niku ngumroh haji yo wonten perjalanan tanpa enten makhrom haram niku mboten sah salate napa menika asal jamaah sebab kemurahan hukum syar'i mboten dibarengi ingkang lampahi haram akeh ngalim dadi pasah dosane agung sahabat antine padha napa nunggu gemblong maring walunga haji haram andarung dening kuasa atau nyekat maring dadak padha hukum ngalim dadi pasah sebab tinggal nyengajani wajib anu kedhe durakane tinggal wajib berdurung saksa kuasane karena baik tak karena dunia rame ini iku orang ngalim pak wong pasah tanpa pertanyaan wong wustusa habis tur tila sara panggiran anak apa menikah muda aturaka maling haji ini maksiatan uka tolong ing Allah tolong ing wong lunga haji katusan aka yang aku kepengen dari haji muliani lunga haji di luti ini panggirani lemari tako yang aku mah gede dosane satan mengkiri saking harumat ini saat ini na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik tadi hati bubuk dosane aku yang bermanfaat akan nama-nama Allah masai hubung suka bunga kaji ini kini ngomong kublom kau susu semen ditambah haji kuda anak balik haji lah tuh yang ini ku patut tadi aku nabok ilmu torakan maring Allah masai hubung suka bunga kaji ini kini ngomong kublom patut tadi aku kabir munafik tan itu tanah sitat ini wak sarap perintahan maju bahkan anak dengan lebih utusan dan nanti tinggal yang mati luka wajiban kang mau disahayukan nasa ke apa peka lamun mak mu'min lamun mu'min itu menjadi haji minahur mongko wajib menggunakan haji mabrur nutupan oka adil derajati luwe luhur berfaat ilmu dan ibadah ojo kasih lebur nyata wajib jadi haji mabrur di arah ojo bisa nanti masyati lumrah ikra hadis haji mabrur binara al hajru mabrur laisa lahu jazaa'un lil ajana lan iki haji kadalem hadis nane sahih kene Bukhari Muslim sahih utawi haji mabrur tinarimo artine dadi mas pengendika mabrur itu tinarimo nek bahasa asline den wilang-wilang bagus hajine lan niku dadi diterima karena bagus hajine tetapi syarat rukune lan ana pamrih ngetep batal haram lan sahabat yang haji langkung saya ketimbang saat dulu ini haji mabrur. Tanah no kau dua yang warisan haji ini kau mau. Laisa lahu jazaun ilal jannah.
Tanono kaduwa iku warsane ange pinaringan sawarga sapi siksane nek jare arinawu kapan enten laisa kodur enten istisnae niku pengendika ingkang kuat saestu ora lo ganjaran haji mabur niku kecuali sawarga ange pinaringan sawarga sapi siksane tanda haji mabur tanda daripada haji mabur pripun luwih becik lakune sausi dadi haji ngadil kelakuane anut ing syariat bener panggerane. Nah niki ing nyitak niki kedah niki wajib. Nek mboten ngaten ngeten tatangare mabur sama sekali mboten enten naudzubillah min dzalik. Summa naudzubillah min dzalik. Adik aku ini Allah kanu kurahan ikhlas panggaran yang ulama kinawaruha min alamati qabli ayakuna batal haji ahsana makana qablahu wala ya'udu napa ilal mafsyati bitaubati yurubu ilal mafsyati akhirah. Niki setengah sange tetengah keterima haji niki nawaruan nih wong iku teko akhir kabegjan iku arep ora sause haji dinakonan nah iku luwih becik barang kang ana kelakuan sak dunungi haji niki kan sugeten iki palah teng tengen buyatul mutasidin luweh anu malih luweh gati malih palaya kadu yakau dan binafsu ala khatin min khakilahi wala yakhimu ala sa'id min urid dunya. Nek cara haji hati ini turut tegen buhe musim nek wis haji itu kudu aja ngasih ngelakoni dosa nek ngelakoni dosa karena sengaja niku masalahnya dadake remeh dadake ilangi derajat haji ilangi napa menika anggenipun ibadah haji. Lan napa menika aja zuhaimu ala sa'id min urid dunya aja ngasih terus napa serang oleh-oleh dunya paling ibadahnya tidak dinolak ini tengahnya haji, haji mabur betul jadi betul bari faidah yang ketika paling adilah masyati betul-betul karena buat sedaya kitab sama kalau kita rasa-rasa kita bari faidah paling enteng kalau rasa-rasa nih walaupun kita rasa di jari sakernya tapi ajak ngejar bari faidah rasanya dibanding sana sih ini aku nampak langsung enteng bari faidah dosa dihitung enteng 70 ribu. Nah tengen mir kau tuh Syekh Nawawi Al Batani kasir di tanah tuh suka dosa akeh banget orang iso itu. Nanti nih kok. Sano kaji wong iku binahu lan ora berani bayar masyarakat ngelantuk. Saya wis tobat saya haram mungkur lan ora mau mempan akhirat untuk. Mula saya anu. Saya sanwasi. Ahli tasawuf. Melampah ting pasar. Ngoten. Mulai mingkar saking pasar itu tebih. Sebab sumur pasar niku setan-setan sami nguyohi panganan pasar. Sama nek abah niku kecipratan uyah setan. Ngoten niku. Mulai Pak Gozali ngaromaken subhanallah sebab niku. Ngoten niku. Niku to. Terus Syekh Sanwasi ngabruk. Nyuwun Pak Gozali ajeng sumur setan sing sak beneri. Pinten jumlahe lan kados napa. Ngoten. Karena saya Sanwasi niku seorang arifu billah. Betul. Niku dibuka, ingki sak dibuka. Satir dibuka, pirsa setan. Ngebaki jagat. Terus ngambruk malih, nangis sinten ya Allah. Kawula panjenengan ingkang mampu membentengi setan. Setar kuwi awake sumurup dengan mata kepala. Satir dibuka. Wonten niku kare Gusti Allah. Sumrap setan, jumlah setan. Langki cara diakal mawon awet zaman Gusti Allah niku. Napa niku sak jane Nabi Adam. Niku terus mangan sampai kiamat mboten mati. Pemenusa mati mon kebak dunyane. Nomor setan mboten mati. Mati di setan lan ben nek mon Israfil nyebul nyongko-songko. Satur kadhi wong yen lahur lu ora barani maring masyarakat nglaku. Sabos tobat saking arep mungkur lan uwab maring umur mata akhirat lu. Ani tak akan amal kelawan sakuasane ngetoi saking haram madres tinamune. Saora kuasa nyeka sange anane lan nunggu mile akala bakoran. Ora kok kuasa ngilakan ane mungkar salah wong ngau sakuasa diajar. Karo sare pun fat akhirat kiar. Iku ra haji ba bener kawin ajar. Tan ngawula mari percaya dari dirgamo sakuasa ngangkat bener sare aku. Lan tapi sairane ngatin ulama mulyane syariat kinase ing umam.
sakwasane anapa menika anapa sakwasane anapa niku sabaro sairane taat ikhlas maring Allah kang timat minggu sange wong karena donya maksiat ila Quran rutine Arab ana uti hajat aqala Allah taala jawab cara wasbrin nasakama allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wadu wala tatu aynaka wa anhum turidu rizatan hasinatan hayati dunya wala tutiman akfalna qalbahu an dzikrina wattabaha wa faqana amruhu furta ngadika Allah taala ing dalam Quran lan sabar sira awakira kabajikan nyartani sekai wong kang padha kabeneran tetunggulan ibadat kabeh kinawaruhan ing pangeranung kabeh minahur kelawan esuk lan sore jujur ni Quran ngarahake kan kawulane kula njenengan nyrawungi urip niku apa niku nyrawungi ingkang esuk lan sore sami ibadah man Gusti Allah padha neca kabeh tinutur ibadah nang kabeh napatan ngawur apa wae bulan poso ngeten iki nyrawungi sang ngaji deras mboten kersane mboten ilang ganjaran poso ampun ngatos nyrawung-nyrawung ingkang senengane apa niku lahan-lahan dak ilang ganjaran poso nata karena Allah penuh karidoan nata minggu sangi tangsir kesanahan nata niro karo sangi wong kesanahan kapa nata karena Allah dari kebatinan ngarepakan sirah yang bapak isi anani kauri bantunya sasar ketemahan minggu sangi Allah amri iliyani nata anut iwa sasar lakuni kang sunana akan indah kebatinan wong sangi betutur isan Quran anak hawani sasar kekarapan lan ana panggawe nang uga kata sinan tan arat ing Quran sithik pitutur sange wajib beritane Allah mungkur ben panjeni sasar menapa kubur tan ngesakane Quran pitutur jujur yen ana lakune khatib mabur katarimo lan aku ni mukmin kang padha sasen trimo ibrate Allah lan raja sara agama ning sara agama ala ridho ning sara tujukan aku terkamu ora mungkur hal tata sarana konan sama kara karo fatu akeh-akehan binaungan muslimin kok kodo kata sirat orang ngajak ibadah karo kinawaruhan kurang haji mabrur ngalim binara ngor ngati nakori bayi Rasulullah dan datangkan sangnya Allah perintah menika nandula sangnya nabamnya uang podo haram bata nani doi sangnya Allah sangnya haji mabrur ditunggal akan maring dunia ngamalir bur sifat pasai dunia akharam bini nahur sangnya wajib ditanya Allah mungkur utai partainya haji mabrur dan ini terus ini yang beribai sana sekitar wajibnya buat tenangkan rukunnya haji batal wajib haji kasar buat sifat-sifatnya haji antara haji mabrur dan haji mabrur utai pertanyaan haji mabrur katusan ya itu ditunggulakan dini setan ngelmu ini berarti apa yang korona katunya ngelepas nasarakan iku ikinuran ngelepas ini jadi haji mabrur niku buat kok jur temriko buat ibadah buat temriko ibadah sah perkabare teng donya teng masa-masa ning prosot. Hadir makro. Nek ingkang teng mriku niku mboten sah, pas mboten sah bicara. Niku hukume mboten haji malih. Mboten niku sah bicara. Ora pertelan haji makro kadosan ya iku ditungkulaken jenis setan. Ngene menika berarti abre karo kadonyan. Mari pas nek masyarakat iku kidurunan. Sami kalian niku napa ning agama. Nek agama gawe Islam pun kan mboten sah bicara. Ingkang dibicarani munafik. Musyrik niku. Ibadah tapi ngamalaken ingkang sebagian imana amanah waslan ingkang sebagian mboten niku. Mboten. Bari fa'i mboten niku. Yen mun ibadah amri karo kadonya ngarep pasen nasarakan iki kinurunan. Pengajake ngawula maring wong dalem, yen aja para rusake ati de wong alim. Ibrayan marani marani roko cahe. Sok kalau urip ning roko alamun Allah tasrif. Iku lha kok padha kaji makro nejani lunga mung donya bini lahur. Iku lha Quran pangapa sedunya tinutur, para hatu dunya ila ma ta'luhur. Ana ora nang kari pantunya mulya, angin ditunukaken suka ora teluya. Wong rubo donya awake dhewe anti ana. Wong donya maksude ana boten donya-donya halal boten. Sehingga donya ning nglaleki ibadah. Ini sampai kalian ngalih awak kepa akhir begi bejana ini pun cukur rokok. Buruh arta tunggal mulan ngamar kina bingu payo. Pertelah suka suka bungai tunjo pengapus menggodi masyal dan kupur katan bagus. Sebab ikulah harga te aku pertan tadi lulus banyak tobat nasmat tak kina atus. Hati mangkur batan hina rasa mulia lali ing Allah ketunggal alat tadi tunjo. Ikulah kalau mulam bapak bilang ya bahwa mangkur alat tadi tunjo. Dan ya arah mengibadah ke ya bunga hati ini itu ditukulakan lalik yang pengirani sobat dan ditukulakan lalik ke detusani ikul haji makhrul luwe alani
ora weruh kenapa kudu tinggal bawur suka bunga nama kadene winahun ora eling ing kancene dinyo wong kubur patut hati makro tema imanil pur ora ngesakane penentang harian apa jabakan air ning ati etimat patut data tadi tadi etimat sapa kubur tatobat padha sengit sarane kemaksiat kagem hati makro bahasa mumurung sarop lan nuruti ing maksiat ing awak beran rusak ing agama Islam iku hati kafir munafik dawa. Jadi pun ya ini kurang siji ya. Waduh, patut wajib amporno ketinggalan sampai asyik anut maksiatan tanut isa beli sarap panggeran syaitan ibadah tak salat kapal sartanan waduh minarut dunia pahitah gede orang itu akan rusak kang luwih becik iura sifatnya orang kafir munafik tanung isa akan setengah saran nafik kalau Allah ta'ala jawab salah waduh hakumi rabbikum faham sa'afa balimin faham sa'afa akur ina tatani dhali minarro akhadu bim surut ikuham wa ayas tahi itu yukhatu bima ingkal mukhliyas bin wujuhah bi sasarabi bibak sarabu patak pasaat murtafaqo lalu ucapa siram ya Muhammad utusan kedua wa munafik kubur utawi Quran iku hak-hak benesaknya Allah pengetikan pengirahan roh kabeh satu menikin awaruhan maka sapa ngarepaken jujur isa akan ing kula sithik pitutur mongko ngisana mongko milahur pinane sar kala kang luwih luhur lan sapa wong ing ngarepaken kekuburan tang isa akan ing Quran pituturan mongko puran wong ing karepan moh asih dadi kafir ateng setan sune iso nggus nyawis siksane kadua duale kafir kabeh nyatane ina kanggon kekal kauripane ngeringi kan ngukur bui neraka tinamune wong kafir kabeh duwe kamataratan di dubur ngisor sekabeh ngiringan dikurubungi kelawan geni kinawaruhan amun jalan ngombe tutulungan mongko mongonin rokok mongko kubur kabeh nyatani mongko tinulungan kelawan banyu ni kaya lengkaka umup panas rasane panase lengko kalian bayu, geni banyu biasa kan panas ulangan ni panas menetir luwe disalulit seakan maring raini ya Allah Gusti tumah Allah lancat Allah kinawaruhan raine banget panas e kabeh daratan niku lek salawase kok ala-ala iki nek mung kena ketek lek tambani mari kok karuan ala-alane banyu idoban ya iku nginum banyu banyu negara banyu neraka cinawisan ya Allah Gusti nang tuh bilang tadi mung anak bojo sabar serap kabeh ala-ala wong padha becampur iku ora wong padha kubur neraka becak banjur katon kok sasar kubur tangis saken sarap ditutur iku ora mung karep dita saiman kata disabone nek akhir kabeh kabejar ati kagune Allah kan Quran iku ora Quran nutur mukmin katon innal ladzina amanu wa amilus solihati inna lanudhi'u ajra man ahsana amala ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtil anhar yukhallawna fiha min asabira min dhabi wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusi wa subraqin mutakina fiha alal ara'ik ni'mat thawabu wa hasanat murtafaqa satune sekawang kang iman sekabian ngesahakan jazam ing kitab Quran tan kawin ngamal sore ikhlas kebatinan satune isun tan kawin siya ganjaran kadu wong luwih becik kang ngamal lakune sami dayane anduweni wong sekabiane sawarga langkang kami ditinamune saking sore-sore sawargane wong kabeh milih bengawane padha nganggo kabeh pes kabehane ing jero sawarga luwih kebagusan saking gelang kroncong mas paesan mas wong mahal-mahal niku ana padha nganggo wong sawarga sekabehane dodo-dodo roro ijo-ijo tinamune saking sutra banget kahulusane nang sutra kantil ginae kasurane masyaallah muga-muga bisa ngecapai lungguh sedengan akeh kamulyan ing jero sawarga mukti kanikmatan pan Quran ini tenangke kali-kali terus nangke neraka sak sawarga tenangke kabeh tenangke mukmin nangke cilaka bejo binara atas pira-pira kekandinan mas kandine kok kelawan ana apa menika luweh kebagusan omahe binaisan pira-pira sutra wanane luweh akeh tanpa kinira mu amin amin sabe cepet hajaran winicara kajar sawarga luweh gedhe ning negara lalu becik-becik wong becampur asa jeneng wong derajat luhur iku ra mukmin bare Allah lakang kucukur cinawis sawarga lakang nikmat mulya bejo wajib guru pasang guru ing wong alim ngadil pitakonan supaya aja sasar kang di ngamalno ikalah Quran perintah Allah di sana fas'aluh dikri ing kutum latar amun
Mongko tangerno anu sira kabeh kawajiban wong ahli pitutur, ngalim kang adilan, kapercayane Allah dalam sara pituturan. Namun sira kabeh bodho kekurangan, ora boro sira kabeh sabeni syariat, endal saking ibadah lan saking iman saking ibadah, wajib duwe training ngalim wadir tetimat, uga ngalim wadir purwakan ing ngalim manfaat akhirat. Mari tadi dewa wajib arep ngaruruh ing ngalim wadir ikhlas hati diwero. Al alimu adilu khazainu ilmilahi wa mitungan su'aru fasar utai ngalim madri syait nafsidik bituran kapatana nabonu katana Allah kantini nabi utusan yaitu dati gedong ilmuni Allah si benar dan pembukaan ikuti disengah gedongan ikut tetakon ngalim madir jujur maka wajib sirokabih adminahur ditakon ngambil ngalim syarab bitutur ngalim madir gedong ilmu syarab luhur syaratnya guru rong parokoro ringkesan kadhe ngale weruh ing sarap panggeran kabeh nang ngadiri wayat kepercayaan tang lakoni setengah gedhe kadusan tang ngelakan haram cilik tinamune aran ngadiri wayat nek mboten dasan barek mboten ngerti aran ngadiri wayat sing kabar termasuk kula pun aran ngadiri wayat itu bapak tak kumpulane Islam ngakil balek tanpa sak nyatan niku lah ngadiri wayat iku lah aran ngadiri wayat ulil amri naman ngadiri wayat lebih mari apa mari kawajib kita sedih kepituturan lakukan datang akan sabun syarat hukuman perintah penyegahan kabar tenanan ikulah kulmai Nabi Nabi Muhammad Tuhan utai dari lima lewat jati namuni yang Arab kekuri yang Arab mati panutani dan kena orang Arab etimat betwani ikulah karang guna bab di maharat ini jalan samum tajan istiqlam alimin artirin urifah ini itu semua iwajah mukta ini pak ingkana aklam ta'ayana takdimah wajib saben wong kang ana wong njaba saking sah pitakonan ana wong ngalap petuan ing alim panutan ing panutan kaus kinawer ahli nek kabeneran pemulengan syariat kecukupan mung kari-kari lamun nemu kutinutur monggo mufti rolong ate jujur mongko ayo bicara tafakur berpikir mongko lamun ana salah siji luhur luwe akeh pangwaru ing ngarep syariat mongko tentu wajib arep itimat kuat ingin ngenakan ngarep untuk menuju ajat ing alim ati luwe akeh kan tarekat nyukupi yang syaratnya sangka iman jujur dan sangka iman bertemari Allah minahur jadi kita taruh jumlah jawi di nutur pun ikulah wajib didengarkan haram kasihkur di nama kita Arab ngalim majlis karang di barifai betul kok jen napa ngolo Allah utawa napa kita Arab betul di nama ngalim majlis di nama kita Arab ngalim majlis karang sah di itu kita habis di tuturan tetapi tak cukup mesin kurang takar wan mutak poketok dereng tenangkan usul tasawuf orang saya kena itu atas kecukupan, masih kurang kadar di besaran. Iku lah harap dibina utinya. Padahal kewajiban ibadah besar itu, ya usulnya, ya pakai tasawuf, usul kangge imannya, pakai kangge sang ibadate. Napa tasawuf kangge beningakan hati kerana ibadah semata karena Allah. Saya mengakhirakan akan sangat taruh semua syariat kan tidak berpengar syarat kina ibadah juga lah kita taruh semua kecukupan untuk berpengar syarat sakinah waruhan itu wajib dibina agak-agiat uka ngari matir kang gawe taruh semua ini barifah yang ngari matir buatan krono ngujung riau terkabur buatan krono tanggung budak tanggung jahabi barifah dan barifah yang buatan aku ngadir pasak barifah kita apa yang rawat di ngawal pasak kok krono kagung tak jahabi dunia akhirat tangan laku aku setengah itu so gede mengkur tangan kekelakan sejak haram tina itu tur ikulah arah ngajar riwayat masyur kan wajib kita sakin nabi guru bintutur akan mengkalam ngalam haram kata sirat adingin akan yang kita nabu syarat kekurangan akhir akan sangat taruh semua kecukupan kan wajib ngawri agak-agiat kan utenam barakoro kan penuh bini coro setengah wajib tinggal waktu menikah begini roh setelah pakai tasuk utenam barakoro ikutan kena orang tina muka begini roh bertelah haram guru kata sirat murah yang membodoh kebodohan diulang nengke kita taruh maksudnya kekurangan akhir akan kita taruh cuma kecukupan akhir guru nama bodoh gede tuso lan ngalim masa bodoh tu kurang mirso lan tamu rakan wajib menuso kan bodoh tu muni balayan si ase sini so si guru syaratnya sama buruk teka tinggalan si murid syaratnya guru tan kena waruhan ikulah bodoh tu segede berayat tuan pancani bodoh kubur munafikan tan ase tan terima yang perintah syariat majibakan amaring aring mati etimat kan jadi kormai Nabi Rasul Muhammad seperti saya iman saking ibadat namun Allah kita mengharapkan cukupan tetapi angel wawas mengel murid tenan maka wajib tu murid amin taruh jumahan enggal cukup binahuni kena waruhan akeh wong geyungan ing kitab Arab kurang tan nyukupi sekadar sak sembayang iku lah wong ibadah-ibadah kawinan tan etimat ing areng wajib cukup napa menika mulang.
Aga wong duwe kitab ngarep kanjeng amal, panggaran syariat wong katiga. Iku lah musibah wong ibadat, sange sarane nyebat, sange sakane ing Quran pawedan. Sange alina hati, sa iman, pangestune jajur ing sare panggeran. Buru cukup ing kita taruh iman, sange aling mati sak nurunan. Iku lah wong nejo ing Allah penut tarekat, syaitan ibadat bapak tinung alwa menika syarat. Citane ati mari manfaat akhirat, uga kena Allah ngi rahmat iki, awake awak ketah niki. Kagane ing ngi rahmat Allah. Nek mboten ngatos-ngaten awake awak tukul riya takabur. Ujub mulakah kalau Insya Allah bukan lagi baca kosa-kosa Nabi, muka-muka sampai tekan finish seumur apa yang apa lagi baca, apa nggak tahu kedua tahun perjalanan, lalu kosa kosa Nabi, lagi baca kalau dari saya, dan ini Nabi ini kan kauna Allah nama, ini betul-betul tuh koriane ujubi, ninggalakan kebolehan ini, menuso, malah dari wajib al-winara, ninggalin mati nutakan mari Allah, kenapa ketika nunggulah ma'alisuna, labu tadi murid ini, sebenarnya saya yursi itu in Allah. Laura kena Arab kena baruhan kata bang kam Arab anak bang ni kau ngibata ibu ngiran orang kena Arab apa Arab ono saking guru ngalim kangadilan sifatnya guru kanu doakan ibu itu kebenaran mari Allah sah iman saking ibadat nata baca tinggal saking masya dari Arab ini Nabi Rasul Muhammad batin ini kagumin Allah ngirohmat akai bang awam sahaja ngibata rusuh. Sabtan anut yang alim hadir itu tuh. Jika lah dari kalang ngono mau tiwarong, Malaysia kok apa saya tahun saya kok. Sapa wangi orang nak guru ni kejujur, kata wangi kau petu petu panutan tu tuan ngabor, mongko saya tahun guru yang mau kebini nahun. Saya tahun musa tuan jadi kubur. Anak mau kawinan sasar ku ke guru anut yang saya tahun, mau anut yang alim bahasa kinurunan. Tuan guru anut yang mau kebuduhan, orang alim hadir wajib ditut ingudurah. Ingat Tuhan. Agar mensasar babatan ibadat. Saya menggugu emang orang sate tima. Nampak ni ko. Tumah rame-rame ibadat kurang syarat. Mau tinggal syariat arut ingat ya. Ngalim kakar masa. Kuben munafik kafir. Iku sasari sabab nampak ni ko. Iku sasari sabab perlotusir. Tan gugu engalim hadir orang hadir. Iki bari pangaran kita ngalim hadir orang hadir. Ikilah Quran panggaran syarat wajib dipikir. Talabu syaikh bitaraki Allah wajibun ala kulli makalafin walau kana min akabir ulama illam ya'lam fitaraki Allah utahe upaya guru ngalim pangadilan meruakan saben dedalan kabejan mari Allah iku wajib pitakonan sinten atas saben mukalaf kabudha termasuk kula jeneng saya niki wajib mati ta bari pai nek boten bari boten pah hukum kula niku mboten niku wong kitabe kamaran kawula kasorahan. Apa malah hukum jebar-jebar hukum, hukum syarak, hukum akal, hukum adat, ngertosa. Itu karena wudhu sampai ini betul ngertos syaratnya wudhu, rukun wudhu. Kulau ini kenapa ini. Asalnya jangan ngomong di nutup, senang-senang gede ini kulau masyur. Puan wajib ngoyo guru minah, namun orang-orang maksudnya tempatan bawah. Intan dalam marifat ini pangeran, itulah wajib mari ngalamin di etimat kundelan. Aku ngalim kekal bahasa tentu bahan, itu sahabat maksudnya kurang ilmu storika. Bantai ini bakoni syariat dan bahan-bahan, asal anut ini bakoni wongtori. Bin pada perintah Allah atas tasrin asim lebu marin rokok jahil. Ikulah mumin hak Arab apa mengambil jujur. Bina ingalim mati nadari jujur. Etimat bituan ingat anut minahur. Warwa ing selayan ingalim bitutur. Lamun ono ngalim ngadil siji bituturan nyelayani saking ngalim akeh kefasikan. Mongko wajib etimat nojo anutan maring ngalim ngadil siji kepercayaan. Kalau mun ono ing akeh ngalih masa, mongko tondotan iso akan isara. Popoto berarti nampi ing sara. Ase berarti ase sasa dadi kafir munafik. Ikulah panggilan sara Arab titilek. Podos podo ase arte anggar muapaka akeh ngalih tan ate itu gede masyad. Jalan isangi nabi ngalih matil talbat ke arte ing sari ate Nabi Muhammad. Ngalih ngadil sasa siji wajib ditut. Kang nyelayani sakit akeh ngalmu apa menikah ngalim lupuk ikulah panggaran syarat Arab imut kamus tinu mengharap ono sinebut namun ono ngalim matil akeh bilangan akeh bodoh masih kurang tan kacukupan pemulang ingat awam sekadar kajiban intara sakit iman sakit kebajikan iku wajib nyelayani sakit karena aku kafe jalan saking hari kagak tidak ngadil, sih cukup pemenang pembantu pembantu hasil,
Indra sakai mana sakai taat nabil mongko wajib muka lawe etimat indir mari ngalik matir siji kacukupan kok jasa niki derek ingkang kata pripun mongko ora sah alat yang akeh ngalim kekurangan tak cukup apa kurang yang kita terkewajiban kadung awam ibadah talan akhirin iku rawat sing ngawur pangger syariat aja tinggal sara-sara alat yang ada aja mari salate kafir munafik syariat kang padha ngawur alat aja kafir anat lamun upamane ana siji kepanggonan sakae ngalim padha kepasikan mongko wajib arep jimat pituturan ing ngalim mati kurang basa ing gonan gedhe dosane gedhe dosane gedhe gedhe dosa gedhe kang dilakoni nyatane dene basake wong alim ana basa liyane iku lan isono ing sarap anggerane aja tinggal sarak anut hewan kaca cukup ngawal sang imane saking kabecikan ngapain ngelus saking ngalim banget ngadil tara jumaha menghasil nejo ngadil kelurahan tan susah binahu kitab arom kangelan tan susah ini kan itu orang usah ya itu utawa ngasih kitab arom kan susah kedah melalui nahu sorok nyata cukup gawe bekjo gampang dihajat mubayo ngelmu wajib itu menurut kaiman ngambil petuani ngalim ngadil etimat dalam kita taruh cuma ngelmu syariat mu'min ngadil menggoni karamat hakikatan taruh cuma ngalim ngadil gampang renetenan anak isyak iman saking ibadat syarat kabukan hasil natupi wajib tinggal gede maksiatan akan mengkaramat hakikat kawinan melatihkan syarat cukup nunggu gampang Muhammad taruh cuma ngalim ngadil kang mula iku mu'min sa iman isyak sebayang namun mau ngomong sekitar mungkin awaruhan yang kudu ngalim ngadil kepercayaan mau kewajib agam penuh-penuhan yang juga tadi hasil ngalah berkahan nyata wajib murid yang guru menghormati jika dari kalau ngurang mau direti ada pun murid yang kudu menghormati ini saya ki via hayati hi wal mahiti kita tetap keramani murid dinamuni iku wajib bermasuk khurat anane mulia akan kedua yang iku guru sakwasane entar nalikane urel hormat ini nyata wajib pakone guru titut buri iku rata pengarap arap ini mutin uturi iya wakak bin nafsi ikat diri kotihi kata itu amri wajib menjelaskan murid iku anane yang dalam apa menghakai guru tinu muka wajibane karena saat-saat kuasanya murid sairane kaya mengkono langkah ini bakon guru ini wajib malih itu istagahan gini roh jika ada malih ngarep gini caro wain khalapuhu kodhara kata cuma nahi bila murah asal itu kedua guru kina waruhan nyerani teman-teman dari tinggalan namun tinggal tengah saking penggabung kasunatan pertelatan dosa ini sana panggina hukuman pun wajib anut guru perintahane kaya mengkono ngetis angin cegahane dan kerawan mamang alat yang dituturane ikulah adabe murid berlakune kata sematan niku aja belawani saking guru ginawe luhur aja belayan aja belayak belawan guru harus digawe luhur supaya dadi manfaat abu rekaya dinutup hasil saiman lan ibadah jujur aja bener mari Allah minahur perintah nama pernoto sunat nutup tangane wong alim ikrah karo kula pahamen ing batin iki bari fa'in nang sunat kasane sunate asal gajar diterangke bari fa'in ngelmu-ngelmu itu mau niki antaran nggih menika ngelmu ne wong napa nika tetep ana ing adil salaman lha mangke nek dugi nggih terakhir enak kan sengit niku carane napa uluk salam wae dabu zalika takbiru yatim lina wis salisin akhir awan min asarfin nanti sunatakan mengkono iki nawaruhan nutup tangan kedua kehormatan kedua pawane wong saleh ka kalu kurban atau karena ngalim nanti terus ka katingalan atau karena bangsa mulya dinamune ora ngadil tan tinu gedhe dosane nak tan nglakonaken haram tidak nyatane ikulah arab awro isara pangeran supaya hasil es anak pun saya kena kabujikan anut yang sara anak pun ikut kinawi kawi kehormatan aja dosa atau sir awur-awuran ikilah kala-kala mulama Arab kinawar wa isanu kiamu bintih mahtihi fadiratun dahiratun min nahmi sinakin au ilmin au syarfin au riatin maskubatin bisyanati nanti sunatakan haram ngadek badan kata wong iku nopo niku disunatakan hormat ngadek badan kata wong iku amal jerone ka keluyan sunatakan kang dohir saya sabar ya soleh kelakuan ya iku ngadil lan kelakuan gede kadosa atau bener ngelmune sapa niku mumpuni ngelmune dhuwur saiman tatoat atau bangsa mulya munggo syariat
ngoten. Atau diperintah ngadil napa dadi atau dadi perintah ngadil luhur derajat iku ora sunat ngadil kelawan hormat. Iku ora wadhe-wadhe husnane dor. Hormat nek wong ngale pasak mangke piye kuwasa nek mboten hormat ngadek mangke masalah ya ngadek para nuwak fitnah. Akeh kalau gawe hormat sebab ngawur atan ngambil ngelmu syariat kang jujur iku ora wadhe iku ora ginawe masyhur. Qala Ibnu Abi Salami rahimallahu taala walima yurja khairuhu ausam min sarihi wala kafiran khusya min khadir adimanahu nanti kau sah Ibnu Abi Salam ya rana lamun katuwamu diharap kebajikan iku sunat atul kehormatan atau kira wadah kaya arane penahan nasasian mau kafir kira wadah pendara saking mau kagede kebos ngadat katu wong tinggal saking hormat iku lah kawin ang wa'arut yang syariat wana haram lina konan sabab mau ngudur lamus kajubar mau wajib ingudurat wajib meruwa ing syarat panggiran nocu arut yang syariat syariat hukuman ojo anut haram ngadat tinggal syariat kang orang nang ngudur orang nang darurat becik mukmin laku haram nuli tobat jadi becik mukmin iku laku haram egal-egal tobat gitu-gitu selamat cokona akhirat. Akeh wong gawe hormat kadusan, dia kalau makan jenis sarat inakona, ikulah podo anut ingat hati maksiat atau maksiat, kira kala ngulam mau napa mana ane aratenan. Wa kalau jabil kiamin nah hurufui ala alaki bena ya dari ulama ini, wa solat wa sunnah, wa amro wa amro ini, ya hima. Jawab wa harumun walau ma tohrat ini. Lan kejopo krono ngadek kehormatan kang disunatakan di sarat panggeran iku upamane wong ruko kelakuan iku mboten kenging kang tumpak antara ning kena ngarepan iku Nabi Adam Nabi sinten malaikat kan sujud dhateng Adam ilal sit iblis sing mampang niku rukuke sujude niku mboten sujud nyembah niku mboten kus istihinain karena Allah robo karena mulyake dan sujud berkungkung tok ngoten niku. Buat anda sujud engkang kaki batu enak buat tengger bumi, buat apa saja tanya sujud kerana nyebab marga Allah. Tur dalam keadaan suci, tur solat, buat anda kaki walaupun suci, terlalu ngabuk di bumi, sujud buat anda kaki kerja dimulai sebab solat. Lan kata suci panggonan ni, lan kata suci apa menikah, suci kau kata akhirat akhir. Para ulama ala sulaka tinamune lan sekeh kang diperintah dunyane sawane iku kabeh anane mongko ya iku haram atane udzur nyatane lan jantos si sarta suci kenggona iku lah nyata haram muktamad iku kumat ruku niku wae akeh wong dosa to sir kabodohan arep ngadat tarwur sarep anggeran anggone padha haram nalika menawa taat mari wong tuwa nggone gawe hormat orang kukuhakan gigiri di ngajak dong bodoh nih kok anu apa-apa ujung bodoh temukan hati rukuk masyiatan masyiat karena rukuk dan sujud perintahan tertentu maring Allah saat bunyi bang pangeran karena rukuk haram dan sujud dari kubur jadi kubur ini anak kubur suka-suka bil-fi'li harus sebuah lesan bang ucap pake utawa etekot nah bil-fi'li kelawan sujud itu bang sana usah lawan sujud jadi kubur para makhluk hino kedatian perintah setinggal syariat perintah penata perintah syariat wajib juga tekan situ patut dan menampak kubur sama kenata pemerdini ngalim ngadil dan lejot itu padang kuku yang wong ora sadek dimat anut yang wong tan nganggu akan syariat maru wong kafir menampak asli syariat kangawulon alup iman wajo kafir lanat tan ngeso akan ini derajat keluhuran munggu Allah dalam syariat wanggeran padang nyemanakan ing raja kafir penuturan serta taslim ing raja kafir kaluhuran wong alim ngadil iku luwih luhur pinanggih dene saking ana murid kang becik binine ikalah kan ulama nabi nagale al alimu fi qomi kan nabi fi umati utawi ngalim luwih kamulyan ing dalem qomi santrine kaya nabi binane luwih kamulyane dalam umat dinamune iku ngalih matir luhur kadara jatane luwe hak warite syarat dilakoni iki ra hadis nabi di maknani bangzaro aliman ila amiri ansal
Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah.